Dek, apa mas? Aku seneng karo kowe. Apa iya? Masa? Aku seneng karo kowe, aku cinta karo kowe. Iya. Aku mbal ya, semar. Aku mbal. Aku seneng karo kowe, aku cinta karo kowe. Buktikan merahmu, mas. Yuk, jenenge milih kan bebas. Nyong-nyong dewe kan ngerkon milih ya jelas. Sing sugi bujang ganteng, ngalim, aling ibadah, mampu mimpin kulo dunia akhirate. Jenenge milih. Masa kon mau sekedar ngenteni setekani ya tekani gerandongan nyangan-nyangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghuri muhajjalin attahirin gambin fi addin. Walilatin ghalabat fiatan kasaratan bihindillah. Wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. قل من ذا الذي يعصبكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. أما بعد, hadratal muhtaramun wal mukarramun, para alim ulama, para kiai, alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kula hormati, kula bekteni, para kiai, wabil akhos kula rega besar majelis taklim khairun nisa ngarsanipun Bapak Kiai Abdul Muftirin, ingkang tansah kula hormati sedaya para kiai, para alim, para masayikh, murabbi, muallim, ingkang tansah kula bekteni para kiai, ingkang tansah sumanding kelawan kitab suci kepareng beber wahyu kalaming ilahi, minangka para kiai, minangka pewaris Kanjeng Nabi, apa ta ingkang diwarisi kelawan Kanjeng Nabi, mboten kejawi akhlak kelawan ilmunipun Kanjeng Nabi, ingkang migunani tumrap kula panjenengan sami. Allahumma amin. Kang tansah kula hormati keluarga besar pemerintah, wonten ing ngarsanipun pemerintah kabupaten, Ibu Bupati Budia Hayuning Pratiwi, atau ing mawakil ngarsanipun Bapak Kabagesra, Bapak Hiru yang saya hormati, dan sedaya keluarga besar pemerintah Kabupaten Purbalingga yang saya hormati. Ngarsanipun wonten Forkompinjam Kecamatan Kutasari, ngarsanipun Bapak Titis Panjeraino ingkang tansah kula hormati, miwah Ibu yang saya hormati. Sedaya keluarga besar wonten ing Kecamatan Kudasari, ngarsanipun saking Kapolsek, saking Danramil, saking Polsek Koramil yang saya hormati, Babinsa, Babin Kamtibmas ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar wonten ing KUA, wonten ing Kecamatan Kudasari, Kemenag, wonten ing Kudasari yang saya hormati, Bapak Pak Lurah Kudasari, Bapak Agus Amperato. Nyeleres. Nah, kula nek menawi asmanipun antik kula cepet apal. Pak Heru, Pak Titis Panjeraino.
lajeng Pak Agus Ampera Amberato. Muga-muga Pak Camat, Pak Heru, Pak Lurah Binarengono sehat wal afiat, ngemban amanah saking masyarakat Binarengono kuat, sabar, sehat, waras, selamat, bisa ngemban amanah saking rakyat, saking masyarakat berkah alhamdulillah. Pak Lurah sedaya perangkat ingkang tansah hormati, sedaya perangkat yang terhormat, pemerintah pejabat setempat yang terhormat, yang ngemban amanah saking rakyat, saking masyarakat, agar Pak Camat, Pak Lurah bisa membuat kebijakan yang bermanfaat menuju umat yang maslahat, agar bisa membawa masyarakat yang lebih bermartabat dan bisa membawa umat masyarakat selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Oke, saking Kokam yang saya hormati, saking Limas yang saya hormati, sedaya keamanan yang saya hormati, ugi sedaya para jamaah ingkang kepareng rawuh atau jamaah via online yang namanya Majelis Taklim Al-Yutubiyah wal TikTokiyah rahimakumullah. Para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dipun rahmati Allah, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang kula panjenengan antu-antu syafaat pertolongan binjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Pak Heru, Pak Camat, Pak Lurah bareng kula dugi mriki sowan wonten ing Kota Sari mriki, Desa Kota Sari mriki, masyaallah kula sawang-sawang sementen kathah, kula mantep nikip sedaya penduduk swarga. Amin. Mesti mlebu swarga. Amin. Mungkari pantes apa ora? Mungkari pantes apa ora? Tapi sedaya kepengin mlebet teng swargane Gusti Allah. Kula panjenengan kabeh mesti kepengin mlebu. Wong sing mlebu teng swargane Allah kuwi wong sing mulia. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tuh orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sedaya kepengin mlebu teng swargane Allah. Wong sing mulia, wong sing bisa mlebu swarga dan rindu swarga dan bisa mlebuni swarga. Tapi ana wong sing luwih mulia daripada wong sing mulia. Ada orang yang dimuliakan oleh surga. Ana wong sing pengin mlebu swarga. Tapi ana wong sing mulia, sapa kuwe? Wong sing kepengin dileboni nang swarga. Dadi wong sedaya kepengin mlebu swarga, tapi ana wong sing luwih mulia, sapa kuwe? Swarga dileboni, kepengin dileboni nang menungsa tersebut. Patang golongan kuwe sapa bae? Al-awwalu hafidhul lisan. Golongan sing pertama, wong sing dirindukan oleh swarga, ora kulun jenengan sing kepengin mlebu ora, tapi malah nganti swarga kepengin dileboni datang kulun jenengan. Golongan sing pertama kuwi sapa guys?
Yang pertama adalah wong sing jaga kelawan lesan. Tajamnya pedang kena tangan akeh doktere, tajamnya silet kenang kulit metu getih ana betadine ana hansaplase, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Begitu besti. Yang pertama, golongan sing dirindukan surga sapa Bu Pak adalah nggih niku wong sing bisa ngreksa jaga kelawan lesane. Ternyata iya. Nyata terjebule cempulek. Ternyata barang sepele tapi tadi sebab siksa kubur. Suatu ketika Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan bersama sahabat, melakukan perjalanan dilalah pas ngelewati makam, ngelewati makbaroh makam Kanjeng Nabi niku mirsani ana wujude kuburan, ana rong mayit, pinten dua mayit, kue lagi nampak siksa kubur. Kanjeng Nabi mendel sekedap, kandek sekedap. Kanjeng Nabi ngendiko, hei sahabat, nggih Rasul, mandek sedela. What happened ya Rasul? Apa yang terjadi ya Rasul? Sahabat, nggih. Kiye ana mayit lagi nampak siksa kubur. Lah gara-gara napa ya Rasul disiksa teng kuburan? Gara-gara ning kaya kiye, ana dua mayit mergane beda-beda anapa jalarane. Yang pertama, nun sewu sanget. Gara-gara apa mendapatkan siksa kubur? Gara-gara pipis kemudian ora celak. Sepele, sepele, tapi ternyata dadi sebab siksa kubur. Ingat jika bahas pipis keton saru, utuh saru, wong nyatane saru jere saru, tapi nopo nek ora diterang dadi sebab siksa kubur. Anak wong mudun kang mobil, padahal pom bensin ya perek ana toilet, masjid gede ya ana WC ana toilet, tapi milih nang pinggir alas. Mudun wong papat wit siji diuyuhi wong papat. Semute bingung. Melayu ngene kena, melayu ngene kena, melayu ngene kena. Bingung semute. Niki gara-gara apa? Gara-gara tidak menjaga kesucian. Ketika rampung pipis bukan diresiki karo banyu malah nganggone obat. Obat apa? Obat tabitna. Wer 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 wer. Lho, sepele Bu, ketone rada saruk ning niki dadi sebab siksa kubur. Sepele, tapi barang sepele sepelek nah dadi sebab siksa kubur. Gara-gara apa? Yang pertama, gara-gara tidak bisa menjaga kesucian. Bapak yang ngendika, "Lah wong genah langka banyu masulin, langka banyu memang babar blas orang anak banyu, bukan gak Islam mengajarkan yang namanya nek cara wudu ning nganggo tayamum, cara perkara bersih nganggone al istinja. Cara ngene kula cilacap istinja dimaknai the pepper." Pepper. Caranya bagaimana? Pangapunten, pangapunten. Caranya mergale nek ora diterangna dadi sebab siksa kubur. Le perkara lho, toharo jenengan salat kok toharo ora sempurna salat dadi ora sah. Lho niki. Kegeden ya, Pak. Mulang kelang sing cilik. Apa ngapunten. Sarannya memang langka banyu dan babar belas orang anak banyu. Memang langka banyu babar belas langka banyu. Caranya nganggo peper bagaimana? Caranya pakai tiga batu. Tiga batu nganggo watu, watu sing cilik-cilik nih kok. Golet watu sing bersih. Lah, syarat diantaranya peper adalah selama najisnya belum kering. Diniati peper, tul buang. Sing anyar maning, tul buang. Sing anyar maning, tul buang. Bapak kayak ngendika, langka watu cilik mas, anane watu sekepel. Sekepel kena tinggo kena. Caranya bagaimana? Salah sumasahah tiga kali tul tulane.
Tul sing anyar. Tul sing anyar maning. Kene kene kene. Tul. Nah. Lah watu sekepel watu geplakan. Ngono ra apa-apa. Watu geplakan ngono angkat nggo mondrasi malah nggo peper. Ya, niku. Langka watu Mas, wong genah nang pinggir alas nang alas langka watu beda karo nang pinggir gile kata watu niki. Lah nang alas langka watu, caranya bagaimana? Cara yang kedua pakainya as-sajarah, pakai wit nganggone pohon. Tapi ora kabeh wit kena nggo peper. Di antara jangan kena nggo peper, wit pring. Ngono meneng pengin babak yang ngono. Aja tinggal. Wit pring siji akeh lugu teh. Nomor loro permukaan kulit wit pringe kan lunyu. Lah lunyu ora kena menyerap kotoran yang berwujud air. Paper nganggo wit pring. Cenjora babak ping ngono. Maring mandri nang apa bak? Ora apa-apa gitu berisakna. Lah nang apa? Walah. Ki gara-gara apa? Gara-gara peper. Tidak semua pohon bisa digunakan. Kenapa? Pohon sing permukaan kulitnya tidak bisa nyerap air karena lunyu licin tidak bisa untuk gope peper. Maka cari pohon yang kiwit duku saged karena bisa menyerap kotoran yang berwujud air. Yeah. Lah siki barang modern nang toko-toko gede sana sing ngadol tisu bahasa tisu nang kene ya kena nang pertelon kuda sari ya kena. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sepele gara-gara tidak menjaga kesucian tapi gara-gara ini kita disebab siksa kubur. Lah kula ngaji kaya niki rampung ngaji perkara anapa sunatan rini kula kuwi ana ibu-ibu marani teng kula. Mas Ulin, Mas, napa, Bu? Yang isin arep ngomong, isin ngapa? Ala wis arep takon. Takon apa, Bu? Aku kan jenengan nerangna bab taharo, bab peper, nggih. Miki tul-tul-tul pen-pen nggo wong lanang. Ya. Lah. Sing nyong tanyakan Mas Ulin, nggih. Lah kek liri-liri ya. Iya. Napa, Bu? Anu nek anger nggo wong wadon sik kepriwe. Kulanya bingung. Akhirnya kula jape mandan setitik tur lirih. Bu, tetep nganggo watu, nggih. Cuma aja sing cilik. Aja sing cilik merucut ilang ngono to. Niki nggih. Merganane ora diurusi perkara thaharah ternyata dadi sebab siksa kubur gara-gara pipis tidak bebersih ora menjaga kesuci. Ya napa teng niki critane kita dadi sebab siksa kubur. Rampung ngendika yang kedua tingentikan ni Malik sing nomor loro sahabat nggih ya Rasul gara-gara duwe lesan tapi ora dijaga. Lesan kudune apik e memang fungsine nggo ngomong sing apik-apik, Pak Lurah ngandane sing apik-apik karo masyarakat e, omong somong dijaga kulon jenengan ngandane sing apik, omong sing apik, kabar baik, kabar bagus kita sampaikan malah nggo fitnah, ngana fitnah ngene, nggo obar-obar ngana obar-obar ngene. Nggih napa nggih niku dadi sebab siksa kubur. Na'udzubillahi min. Ya niki rampung jeneng Nabi ngendika ngaten. Lajeng jeneng Nabi ndonga meringankan beban siksa kubur mayit tersebut. Ini dalil bahwa donga kepada mayit doanya sampai wong Kanjeng Nabi mengajarkan. Kemudian sebelah makam itu ada pohon kurma. Ya memang zaman semono sing dokel mung wit kurma. Ora ana wit bayem. Nganggone pohon kurma. Pohon kurma oleh Kanjeng Rasul diambil pelepahnya yang masih hijau, sing masih bagus diambil oleh Kanjeng Rasul dibagi dua. Cret. Ditaruh masing-masing makam, masing-masing kuburan. Apa maknanya? Selama pelepah kurma esi basah, artine esi mengandung air banyu kue makhluke Gusti Allah nyuwun akan ngapur kanggo mayite banyune karo Allah kanggo mayit tersebut selama pelepah kurmanya belum kering. Niki dalile kita masyarakat Purbalingga nek mangkat maring ziarah kubur padang gawani kembang. Mulane ibune nek arep ziarah kok gawa kembang kula matur kudu nganggo kembang sing asli aja nganggo kembang plastik. Apa maneh nganggo kembang goyang.
senengnya apa? Nek perlu sing dari pohonnya fresh, esi seger, disiram karo banyu mawar, min tambah teles, tambah basah. Kenapa? Selama niku kembang esi ngandung air ono banyune, banyune makhluke Allah, nyunakan ngapuro karo Allah kepada mayi tersebut selama kembang itu durung garing, belum kering. Ngendikan Romo Kiai Haji Ahmad Khalwani Merjan, beliau ngendika bahwa napa wong nek jaro kubur nggawa kembang ganjarane sunah-sunahe malah dobel. Yang pertama nderek Kanjeng Nabi yang pakai pelepah kurma. Yang kedua, kembang gue gandane wangi, wangi kesenengane Kanjeng Nabi, kesenengane malaikat, kesenengane Gusti Allah. Allah itu suka yang wangi, Allah suka sing bersih niku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Yang pertama golongane napa? Hafidzul lisan, wong sing bisa ngreksa, bisa lesane. Kaya masyarakat Kutasari, Allahumma amin. Wasane qari'ul Qur'an. Golongan sing nomor loro, orang yang dirindukan oleh surga, wong sing digandrungi nang surga, surga kepengin dileboni nang wong sing kepriwe. Nomor loro golongane adalah wong sing seneng madukoro. Mad kue artine dawa, takon lare tepeki mad kue artine dawa, mad topi'i, mad wajib mutasil, mad jaismun fasil, mad kue artine dawa, madu kue manis, manis rasane koro apa sing diwaca wujude Al-Quran, ya kue sing langgengaken kelawan Quran, maka satrio kasatrian madu koro namanya Raden Janoko. Wong sing ngelanggengaken kelawan ayat-ayat Allah diwaca Quran temenanan lan pada langgeng medawa dawa anggone maca Quran dipanjangkan dilanggengkan memberi makna apa, maka kesatrian Madukoro dituweni oleh Raden Janoko. Fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane. Alhamdulillah. Imam Syafi'i itu kemarin ke waktu bulan-bulan apa? Puasa. Dulu Imam Syafi'i ketika bulan puasa, katus kulun jenengan kemarin kalau ingin puasa, niku sebulan khatam ping sewidak. Niku Imam Syafi'i. Bado duha tekan ngerepi ngasar khatam. Ngowengi ini maning bar traweh, traweh niku mboten cepet-cepet katus kulo. Kulo nek traweh setengah jam, sejam rampung. Lah sing traweh 15 menit sing diwaca apa ya? Traweh kok 15? Nek traweh setengah 45 menit mila, minimal 45 menit sejam masuk akal. Tapi traweh 15 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Allah taala amin. Allahu Muhammad. Sing diwaca apa? Loh, orang sing nglanggengaken wacanan Quran kuwi ganjarané luar biasa. Maka nek jenengan tanglet kali Pak Lurah, Pak Camat, Pak Heru, ketika teng Mekah, Syekh Abdurrahman As-Sudais niku nek sembahyang traweh paling cepet 3 jam. Paling cepat niku 3 jam. Niku Syekh Abdurrahman As-Sudais. Niki trawe paling banter niku 3 jam. Sing dibaca ya ora terima kulhu. Sing dibaca ora terima kulhu. Begitu Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tekan waladdallin. Begitu suratan ora terima kulhu. Lah nang gonku anak suratane sae bacane mantep luar biasa. Wah, masyaallah suratane sing dawa-dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Suratane sing dawa-dawa. Inna a'tayna.
kene urung-urung nemen-nemen tendang rina tuina. Tapi Syekh Abdurrahman sudah ora terima sing pendek-pendek teng mriku Mekah teng Madinah, masyaallah. Minimal suratane sing mboten terima sing pendek. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa dzikran liman yasha. Tanzilan mimman khalaqal ardha was samawaatil 'ula. Ar-Rahman Ar-Rahman ala al-arsy istawa. Ya niku mereka lan bertang mriki masyaallah. Maka saya pernah ditanya, Mas Ulin, nggih. Kenapa Mekah Medina orangnya kaya-kaya, sugi-sugi, sedangkan sumber daya alamnya lebih unggul kutha sari? Teng mriki dadi masyaallah apa-apa dadi pengen duku anawi duku, pengen melinjo tukul godong sop, melinjo uceng sakabehane dadi, pengen apa-apa anak. Nggih, pengen ketewel, you know ketewel, cacek. Cacek ana pengen apa-apa wonten gandul gedang luar biasa, wong apa-apa tukul, wong anu balon pe tukul kae. Nah, luar biasa. Apa-apa dadi teng mriki. Tapi begitu Mekah Madinah padang pasir panas. Panas gersang, kaktus lencana sipun angel, tandurannya angel. Tapi kenang apa piyai Mekah Madinah digawe lebih sugih karo Allah daripada kita? Kita ambil rahasianya. Rahasianya apa guys? Rahasianya adalah masyarakat Mekah Madinah ora gampang menyepelekan panggilane Gusti Allahu Akbar. Allahu Akbar. Begitu Allah Akbar, Allah Akbar, langsung pada tata-tata, tutup tokone, tutup lawange, tutup sekabiane, pada mangkat nyangklung sajadah, mangkat maring masjid, pada jamaah sholat bareng, walaupun karena adane suwe. Mekah Madinah adane suwe, tapi tertib. Walaupun suwe, ngerti suwe, sholatnya pun suwe, tapi tertib. Begitu ono adan, langsung mangkat. Ana sing tuku kok bar sholatnya rampung, dicontoh karena masyarakat kuda. Begitu teng masjid teng kuda sari berkumandang adan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung ibune tata-tata dandan ayo njot banyu wudu, tutup toko lawang kabeh pada tutup, warunge tutup, pada mangkat ganteng dandan ayo, pada nyekel remote nonton. Iya. Ini dicontoh nang apa Mekah Madinah itu masya Allah gersang, tanduran angel trukul, tapi digawe suke karo Allah. Kenapa? Apa rahasia resepnya? Apa Mekah Madinah orang-orangnya ora gampang nyepelek na panggilan nih Gusti Allah. Adane suwe hayya ala salat hayya ala al-falah. Ngaten Mekah ngerat tentang TV-TV ngaten niku. Hayya ala salat TVRI. Anger tanggene kula karang rena adane rada kasar. Apa meneng kula singaten kula kan suarane memang serak-serak bodol. Kula nek kadan kasar, kula nyenembang napa suluk kula wayangan kasar. Memang kula suarane ora halus, ora isa empuk kados butin diramun mboten. Kula kasar suarane. Ayyala salam. Karang rena ngene kula. Nek kutasari lebih lembut. Saking alusnya ngantek ora krungu nang kuping. Ngene. Mriki halus kula krungu-krungu teng kutasari adane alus-alus sanget. Masya Allah. Ayya lasana. Si timbuhe watuk. Loh, teng kutasari sing adan subuh, sing adan subuh kuwi kira-kira sing adan kuwi bujang umur 17 apa bujang umur 70? Sepakat mbok 70? Menane ora gumun adane mbah ya. Ayyalah salam. Ane mbuh watuk kek.
Lah niki golongan yang kedua yang dirindukan surganya Allah adalah nopo? Wong sing madukara, wong sing langgengaken ayat-ayate Gusti Allah. Ibune bar magrib, niki perhatian bar magrib, aja nganti ana TV murup, aja nganti ana TV nyala, kabeh TV patene kabeh. Karena apa? Bar magrib kuwi malaikat rahmat pada rawuh. Kulun jenengan mabak malaikat rahmat dengan maca Quran ayat-ayat Gusti. Siki zaman TV, zaman HP, orang dulu anget, wong gemen kuwi anget karena belum ana TV, belum ana HP, bar magrib rambung sembahyang sebelah kene pada solawatan, kene pada berjanjinan, kene pada dolanan terbang, terbang hadro coro merikirin, terbang pada rebanan, saya pada solawatan ya Rasulullah salamun alaik, lare-lare podo dolanan terbang, kendange kenapa terbangnya pokok-pokok ijing-ijing, pokok-pokok ijing-ijing berang-berang ngering nggak usah kendang jawane pung-pung gelem anget orang dulu itu anget, urung ana TV, urung ana HP, masyarakatnya pada guyu pada anget bar maghrib kene solawatan, bang maghrib kene darusan, bar maghrib kene pada berjanjenan, bar maghrib kene pada dolanan terbang, latihan terbang reba nan berang-berang ngering pung-pung gelem anget orang dulu itu anget, urung ana TV, urung ana HP, masyarakatnya pada guyu pada anget bar maghrib kene solawatan, bang maghrib kene darusan, bar maghrib kene pada berjanjenan, bar maghrib kene pada dolanan terbang, latihan terbang reba nan berang-berang ngering pung-pung gelem niki luar biasa niku. Maka ketika bar maghrib TV pateni, HP pateni. Kenapa? Bar maghrib malaikat rahmat sing gawe rezeki pada rawuh kulun jengen mabak ibune sing duwe putra bayi karo ngedep ngulon karo bayine di usap-usap wajahe karo diwacakna Quran. Mabak malaikat rahmat, malaikat sing gawe rezeki. Bismillahirrahmanirrahim wa maliya la abudul ladzi fadharani wa ilaihi ilus-lus a'adahidu min dunihi alihatan iyurindi rahman uminun ilan dhuri anni syafa'atuhum si'aw walayum inni idha lafi dhalalim inni amandu bi rabbikum fas. Ibu ini karo nganu bayi ini, bapak bar sembahyang langsung nyati ibu ini salamun kaulam mir rabbir rahim wamdansu yauma ayyuhal muj alhamdulillah kon pada madukara kon pada langgengaken ayat-ayat te Gusti Allah. Wong sing pada seneng maca Quran, wong sing dirindukan karo swarga kula jenengan kabeh Allahumma amin. Golongan sing nomor telu adalah kue sapa wasalis mut'imul ji'an. Golongan nomor telu kue sapa mut'im. Mut'im kue sapa wong sing seneng dono weweh, orang yang suka memberi. Memberi maring sapa ji'an, jamake ja'i'un, wong sing kencoten, wong sing kelaparan, wong sing wetenge ngelih, wetenge kencot. Mut'imul ji'an, amalan sing disenangi karo surgane Allah ki sapa adalah orang-orang yang suka memberi makanan pada orang yang perutnya lapar, termasuk jenengan memberi makanan buka kepada orang yang sedang berpuasa termasuk di dalamnya. Mut'imul ji'an, orang yang suka memberi pada orang yang kelaparan. Memberi apa? Makanan dan minuman. Wong kencot ora butuh pangkat, wong kencot ora butuh jabatan, wong kencot butuh emak mangan karo minum. Ini nomor pintan 3. Nomor papate
wong sing disenengi karo swargane Allah adalah wong sing kepriwe seneng puasa, mantep puasane nang bulan Ramadan. Shaimur Ramadan, wong sing golongan papate, wong sing dirindukani swargane Allah adalah orang yang suka, wong sing seneng anane tekane Ramadan dan bisa tidak menyanyiakan. Orang gampang nyanyakna anane bulan Ramadan, pada puasa bulan Ramadan, umpamane anak utang puasa Ramadan ya dibayar. Bada-bada kelambine. Apa mesti anyar? Tapi pura-pura ora weruh, pura-pura ora ngerti, ora gelem awe pangan, aja maning zakat sing wajib sedekah bebabar. Yes. Kowe besok njedul kang kuburan teng ora-ora mahsyar gambarane kaya sapa? Sirae sa jambe garing. Ayo ngapa jan? Mripate sa terbang miring, wetenge sa gunung sumbing, sikile sa damen garing. Bisa dibayangkan? Kal dibayangna. Sirae sa jambe garing, kepet kaya wae. Mripate sa terbang miring, genjring dilumahna nih kok, rebana dilumahna, terbang bundure kaya nih kok. Wetenge sa gunung sumbing, sikile sa damen garing. Iya wis yo, salatullah salamullah ala rasulillah kemiri soek pinggire kota sari berkah rejekine kayu mahoni kayone monggor kota sari muka tambah Jepang tinggo nambani. Ibu nu ora sabaran banget ya. Ora sabaran. Soga Jepang tinggo nambani. Nek di sawang tambah ngangeni. Soga gajah di openi bok mubah nyong gelem nampani jangan terong akeh lukute timbang nyolong sukan jalu jangan tumplek karo segane cempulek jebul ayu nini ne. Alhamdulillah.
Masya Allah. Niki golongan sing pertama nopo masyarakat Kutasari yang dirindukan, digandrungi, digangeni oleh surganya Allah. Yang pertama golongannya adalah sinten? Hafidzul lisan, wong sing bisa ngreksan jaga kelawan lisan. Nomor loro golongannya adalah qariul Quran, wong sing seneng langgengna kalawan Quran, maca seneng maca ayate Gusti Allah. Tur kenang apa wong kudu seneng ana Quran nang ati, mergane nang dunya kuwe ora ana sing dijaga langsung karo Allah. Gunung gede, gunung selamat gede kaya kae. Dadi jenengan sing daleme caket kali gunung selamat, berarti jenengan sare be ditunggoni karo mercon ya. Ki mercone gedene kaya kae. Nah, gunung gede kaya ngono, Gunung Slamet, Gunung Merapi, Merbabu gede yo kados napa nika, tidak ada jaminan. Suatu ketika bakal njebluk, bakal mluntah, segara mluntah nang daratan. Niku segara, tsunami dan sebagainya nang dunya ora ana sing dijaga karo Allah, termasuk awak kula jenengan. Awak kula jenengan ora dijaga langsung karo Allah. Nggih, matur nuwun. Yang namanya menungsa anakalane meriang, anakalane meriang. Lah meriang adalah bukti kulon jenengan umat Kanjeng Nabi. Lah niki meriang adalah bukti kulon jenengan bahwa masih wujude menungsa umat Kanjeng Nabi. Barokah kita meriang, kita diparingi sakit, kita punya jalan dosa pada gugur. Barokah meriang, kita tambah eling karo Allah. Barokah eling karo Allah, dosane digawe gugur, digawe lebur karo Gusti Allah. Lah wong sing ora digawe mriyang apa anak-anak. Tanglet Pak Yai Abdul Muftirin. Teng kitab Al-Jami' li Akamil Qur'an li Imam Qurtubi disebutkan yang namanya orang yang tidak pernah sakit ajamaning kok sing medeni kaya stroke, darah tinggi, darah rendah, darah biru. Darah tinggi, darah rendah, stroke, jantung dan sing medeni-medeni gegiri sini kok. Sing sepele pembotan nate selama hidupnya. Sinten Fir'aun. Fir'aun gue wonge wong pinter, sugi apa-apa duwe wong jabatane ben apa ro raja Fir'aun. Tapi kae Fir'aun pintere kaya kae ora digawe mriyang. Jaman yang sing medeni sing gegiri sing jantungan, paru-paru mboten. Wong sing sepele sing sabendina kulun jenengan lakoni napa masuk angin, kerokan, meriang, mumet, watuk, umbelen, pileg, beleken. Sepele-sepele kados nika Fir'aun ora tahu babar blas. Aja meneng terima sing medeni. Jantung, stroke, darah tinggi, darah rendah, boten. Hipertensi dan sebagainya, boten. Sing sepele be ora, apa meneng sing ora gede-gede, sing sepele be boten sinten jenenge Fir'aun. Fir'aun selama hidupnya tidak pernah merasakan yang namanya watuk, pilek, mumet, panas awake, kemudian watuk, umbelen, belekan, mboten. Dadi misale jenengan kok duwe tangga ana selama hidupnya ora tau masuk angin, ora tau kerokan, ora tau sirai nut-nutan, ora tau pilek, ora tau masuk angin meriang, bisa jadi kue putune. Iya. Lah wong Kanjeng Rasul diparingi sakit, Nabi Ayub diuji karo sakit. Lho, Kanjeng Rasul Muhammad diparingi sakit, satrenge kapun Kanjeng Rasul sakit. Barokah mriyang kita diberi tuntunan oleh Kanjeng Nabi bisa tambah eling karo Allah. Barokah mriyang kula jeneng dadi eling. Iya, awak gagah kaya ngapa mriyang. Mriyang lemah, lemah bakal lemah, mati dadi eling karo Gusti. Barokah apa? Barokah mriyang. Wong sing awak sehat kedudur awak kulon jenengan be kadangkala mesti diparingi sakit. Awak ora dijamin karo Gusti Allah. Sing dijamin nang pangeran nang dunya cuma satu, hanya satu. Apa gue? Inna nahnu nazalad dzikra wa inna lahu lahafidzun. Ingsun sing ngudunaken kelawan Quran, ingsun uga sing jaga ngrekso kelawan Quran. Sapa sing ngudunaken sing jaga? Gusti. Apa resep
konsepnya kalau masyarakat kuda syariati ini kepengen dijaga karo Gusti Allah, maka awake kudu ana barang sing dijaga langsung nang Allah, apa? Quran. Mulane kiai-kiai langkung ngertos ana preman teka. Kiai, apa Mas? Kulo kepengin kuat, kepengin kuat. Iya, kepengin kuat. Maka Mbah Yai maringi ijazah. Ijazah apa? Mencere wong kuat, tapi dalam rangka niki Mbah Yai kepengin nyangoni atine preman ora ketang seayat ben premane direksa atine karo Gusti Allah. Walaupun ben kuat tetep diparingi satu ayat. Diamalna yo nang, nggih Mbah Yai, napa Mbah Yai men kula kuat diamalna wa ida batastum batastum jabarin diwaca. Men kira-kira melayu ora kecekel diparingi seayat karo kiyaine. Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faqina fahum la yubsirun diparingi seayat karo kiyaine. Ana wong lanang seorang suami judeg duwe bojo cerewet ngungkuli malaikat Zabania. Galake ngungkuli malaikat Zabania, cerewet ngungkuli wong 27 desa. Cerewet. Akhirnya apa wong lanang matur karo kiyai, apa nang kulo jan la sumpek nang omah lanang apa bojone koyo radio bodol. Cerewet luar biasa. Oleh kiai ne diparingi sa ayat yo nang yo diparingi saya diamalno yo. Napa kiai ayat men kula tene tenang diwaca sa ayat men atine tenang ora bi, ora keganggu bojo cerewet diwaca niku nang napa Mbah Yai sumumbuk mun umyun fahum la yarjiun sa ayat. Min atine ana ayate Gusti Allah. Ana wong lanang lagi jatuh cinta, jenenge bae jatuh cinta ta iku sing rasa coklat. Cinta itu wajar nang, cinta itu wajar. Cinta itu wajar. Manusia duwe rasa cinta. Menungsa wajar duwe jeneng duwe rasa cinta, menungsa wajar cinta kowe wajar wong cara ilmu Jawa ana tembang namane Asmoron Dono. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi, takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkanlah kabeh wong duwe rasa cinta. Tapi Mbah Yai ngendika, nang kowe seneng karo sapa? Ono ki lurae Pak Yai. Misal rasa cinta ya mesti ana, tapi cinta yang bagaimana dulu ya tak sangone seayat ben ngapa disangone seayat ben atine wong kuwi mau dijaga karo Allah. Wong nek pikirane kosong apa-apa kutu kelakon pikirane kosong, nafsu sing mlaku setane mlebu. Mulane men setane diadona dijaga langsung nang Gusti Allah, wong bocah kuwi mau diwehi satu ayat. Nggih Kyai, ya diwaca yo nang nggih. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa'tuni muslimin diparingi satu ayat niku. Men ngapa? Atine ben dijaga langsung karo Gusti Allah. Dijaga terus karo Gusti Allah, termasuk ibu-ibu. Jiwa pendidik pertama ibu-ibu adalah anak-anak itu. Jiwa pendidik pertama bagi anak-anak adalah ibu. Ibu, maka perempuan-perempuan, mbak-mbak, halo. Jenengan jangan sampai gelem dibohongi dengan kata-kata I love you. Sampean kuwi regane larang, jenengan kuwi regane mahal. Aja nganti ditolong murah hanya dengan kata-kata I love you. Wanita yang baik tidak akan mempan dengan kata-kata I love you, tapi kudu dengan kobiltu. Katakan pada yang lagi seneng, lanang kan nembung, mau waton dia tembung. Dek, apa Mas?
Aku seneng karo kowe. Apa iya? Masa? Aku seneng karo kowe, aku cinta karo kowe. Iya. Aku mbal ya, semar. Aku mbal. Aku seneng karo kowe, aku cinta karo kowe. Buktikan merahmu, Mas. Dengan cara apa, Dek? Mung atun nek diomong kayak gue aja langsung lenjeku mau diomong, Dek. Aku sayang kowe. Ah, makasih. Aja. Untuk mau love you mau lenjeku, Mat. Ngomong dengan tegas, Mas. Ya Dek, nek pancen masih sayang, masih. Nek pancen masih sayang karo aku, masih cinta karo aku. Aku tidak butuh paket bunga yang gede, aku tidak butuh yang namanya coklat yang gede. Butuhmu apa, Dek? Butuh saya, Mas, cuma BPKB. Apa BPKB? Katakan dengan tegas, BPKB, Mas. Aku cuma butuh BPKB, BPKB buku pernikahan kita berdua ya. Cocok? Iya, cocok. Gumune ninine melu semar cocok kata lho. Ninine melu semar cocok. Ketone ninine randha ketone ngene. Alhamdulillah, masya Allah. Inilah, aja nganti dilomboni dengan kata-kata gombal. Perempuan harganya mahal, sampai dikatakan almaratu imadul bilad, ida saluhat saluhal bilad, fa ida fasadat fasadal bilad. Perempuan adalah tiang negara. Nek solat tiang agama, as-solatu imaduddin. Solat adalah tiang agama. Nek wong wadon perempuan mbak-mbak niki jenengan harganya mahal. Kenapa? Jenengan adalah almaratu imadul bilad. Perempuan wanita adalah tiang negara. Ida saluhat saluhal bilad, fa ida fasadat fasadal bilad. Kalau bagus wong watone nang Kutasari bagus negarane. Nek remuk wong watone yo remuk negarane. Kenapa kok sampai seperti itu? Iya, karena perempuan adalah calon ibu dan ibu adalah jiwa pendidik pertama bagi anak-anak. Anak-anak itu siapa? Anak-anak adalah subhanul yaum, rijalul ghad, pemuda-pemudi hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Apik orane 20 tahun ke depan purbalingga kuwi tergantung bocah zaman siki. Apik orane 20 tahun ke depan Kutasari, kecamatan desa Kutasari, tergantung bocah-bocah zaman sekiye. Ning bocah siki wis pada koplo ngantek kledek-kledek, anak watune pada ndablek, pecicilane ora mandek-mandek, senengane dimek. Bubar dimek-mek weteng rasane mbunek, mbunek segam lebu rasane enek, mergen jero weteng ana jabang bayi sa ulek, ulek mbusa apa sih ngudek-ngudek. Mau dibawa kemana negara kita kalau pemudanya sudah seperti itu? Wong nopo pemegang estafet kepemimpinan Indonesia 20 tahun ke depan tergantung bocah zaman sekarang. Subhanul yaum rijalul ghad, rijalul ghad, pemuda hari ini, anak-anak hari ini, pemimpin di masa yang akan datang. Peng rusak Purbalingga, ora satu rusak bupatine, rusak Indonesia, ora satu rusak presidennya, rusak sapane bocah-bocah. Kenapa bocah-bocah mau bocah-bocah ketone bocah tidak punya power, tapi bocah sekarang adalah pemegang kunci keberhasilan Indonesia 20 tahun, 10 tahun yang akan datang. Maka anak-anak tersebut baik gara-gara apa? Gara-gara didikan seorang ibu, dan ibu awalnya adalah seorang perempuan, seorang wanita. Mbak-mbak niki mulane kula matur, aja nganti almaratu imadul bilad dilomboni dengan kata-kata I love you gombal. Napa? Gombal niki. Mewujudkan anak-anak soleh dan solihah tergantung kelawan calon, calon ayah, calon ibu. Niki Mas, jenengan calon ayah termasuk kula. Semua orang pasti punya pasangan. Dadi wae wae. Semua orang pasti punya pasangan, jadi tenang saja. Yang namanya jomblo, titel jomblo pasti akan berakhir. Kalau tidak di pelaminan ya di kuburan. Tapi tenang saja, titel jomblo pasti akan berakhir. Semua orang duwe pasangan, sendal saja berpasangan, truk saja gandengan, masa kamu kondangan sendirian.
kan kasihan. Maka semua orang pasti punya pasangan. Tapi ana wong ngendika dening kae bujang mati, dening kae perawan mati, apa ana jodone? Wonten jodone, panggih teng swargane Gusti Allah. Semua orang punya pasangan. Kadang kala ana sing wis wektune bojo, urung wani bojo ngomong, "Kowe nang apa urung wani bojo? Cinta tidak harus memiliki." Yes. Cinta jare tidak harus memiliki. Menjadikan anak soleh soleh niku tergantung kelawan apa bibite calon bapak karo calon ibune. Wis madati dadi siji ketemu jodoh mbojo del rampung bar kuwi mewujudkan anak-anak bayi patang bulutina nang weteng, bayi patang bulutina nang weteng wujude banyu suci. Munggah patang bulutina maning bayi dadine getih blondo. Patang puluh tenang ketelu bayi datine daging blondo. Patang puluh tina genep satu orang puluh tina. Cara piaya sekarang kepenak ke yang ngetunge patang bulan. Telung bulu, genep patang bulan. Tapi nih cara itu ngentina nih patang bulu, genep patang bulan, satu rong bulu dina janin fanfuhurroh ditiupkan nyawa ke dalam jabang bayi. Mbak-mbak pengantin anyar ibu dulu ketika hamil umur mulai patang bulan, jerek mulai obah tek kedutan jerek. Unyung urung tau meteng ya jerek. Tapi kan kula takon maring bubidan napa Mas Ulin, kula takon apa nggih nek ibu hamil umur petang bulan jerek keduten, nggih mergane ononya nyawane. Wong Jawa ngerti terima kasih. Umur petang bulan ini yang jangan sampai hilang. Teng mriki tesih wonten acara ngapati, Bu. Mitone aja nganti ilang, aja nganti ilang. Patang bulan selametan syukuran nyuk syukur kelawan Gusti Allah. Jabang bayi dibarengi nyawa karo Gusti. Tanggane kumpul kon pada nyaksain iki calon bayiku, kon pada ndonga kon durdi, kon dahar, kon berkat, kon seneng jaluki pendo ngane. Orang yang memberi makanan pada orang lain gawe seneng wong lihat jaluki dongane, dongane gampang dijabah karo Gusti lantaran sodakoan. Sodako rampung pitung bulan pada baik. Pitung bulan acarane apa? Pitung bulan bayi akas, sirai bayi jungkir maring ngingsor. Pitung bulan jungkiran bahasa Arab kebun, kebun wong jeng ngucap kebun kangelan metune kebak. Ting keban mitoni bayi pitung bulan. Selametan maning anak apa? Anak tumpeng. Tumpeng anak pelas, pelas dimasak bareng dadi ini tumpeng bosok. Tanggane kula niku tumpenge dimasak bareng karo ambase arane tumpeng, tumpeng bosok. Lah niku anak pelase gari anak klubane, anak kluban gari anak kupat anak lebat, kupat lebat, kupat cinta, kupat selamat, lan sapa nunggalane. Maknane ibune masyarakat Kudasari nganang acara sedekahan syukuran patang bulanan bayi nang weteng, pitung bulanan bayi nang weteng. Sing pertama sedekahan sedekah da'ul bala wal amrod, sing jenenge sedekah tolak bala penyakit bakale lunga. Allahumma sedekah maning go ngapal lunyung-lunyu tonga dijabah karo Gusti Allah. Sedekahan wong sedekahan tumpeng-tumpeng maknane apa? Tumpeng maknane ayu masyarakat Kudasari kon pada ngedep tumpeng, metungi batas sing pada mempeng tumpeng. Jejere tumpeng ana pelas pelas kon pada ngapangi batae nempel ati ngibadah sing pada ikhlas pelas. Jejere pelas ana wujude kluban, kluban sekang tembung kolbun ati, ati sing kepriwe kluban urung darane kluban nek urung ana
kelapa diparut jenenge ampas. Nek urung ana ampase anfasuhum, nafas kulun jeneng dadi siji krono kita nyembah karo Gusti Allah. Jejerek luban ana wujude kupat. Masyarakat kutasari kon badan jaluk karo Allah, cara sing pertama kon pada kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Kupate kupat lepet, sapa ngaku lepat kaluputan di ngapura karo Gusti Allah. Kupate kupat cinta, sapa ngaku lepat dicintai karo Gusti Allah. Kupate kupat selamat, sapa ngaku lepat selamat dunia nih selamat akhirate. Cecere kupat lepet ana wujude ingkung, ayam ingkung. Mulane ayam ingkung mas, posisi ayam ingkung kuwe ndase ditekuk maring ngingsor, sikile tekuk maring buri, kaya persis kaya posisine wong lagi sujud. Mulane ayam sing kaya keti mata geluntungan jenengane ingkung, memberi makna kon pada ingkung eling jekungkung. Posisine jekungkung nih kaya wong lagi sujud eling lawan Allah, jekungung syariate sujud kon dilakoni alhamdulillah. Mulane ayam sing kayake dijenengi ayam ingkung, utu ayam geprek. Cecere ayam ingkung ana pamaning wujude, ana wujude mbae. Nah niki masulin kula ngerendong aku duana kembang telon, kembang telon, kembang telon mawar kenanga kantil, mawar urip nang kutasari uripe mawarna warna. Apa bae ana sing lemu, ana sing kering, ana keringe karo melirik nyong maning. Sing lemu ana sing apa-apa nanang dunya apa-apa terjadi isma syikta fa inna gamayit urip posa gelemu ning eling nang alam dunya sira kabeh bakal mati dan mati ana pertanggung jawab bane. Napa wau mawar kenongo urip nang alam dunya terserah kita kenongono kenong ini nang kene ngaji nang kana nyolong bebek yang ngono nang kene ngaji nang kana nyolong pitik silakan, tapi kabeh ana resi koni urip ana pertanggung jawaban. Nang kana nyolong pitik cekel polisi aja nangis wong wis dadi resi kone, kabeh ana pertanggung jawabane. Nglakoni apik ana nugrahane, nglakoni buruk ono pida nane ana resi kone. Sing penting kantil, kembang kantil kulon jenengan kon pada kumandil ngarso dalem Gusti. Mulane jajar kembang telon ana kelapa ijo kelapa muda degan, wa ahsanu man tabarok ta'ilayin tawagan ninglingake ayu kon pada bener uripe. Carane kepre bener uripe, adine degan jenenge cengkir. Cara yang pertama ngibadah sing kenceng gole mikir, ngibadah kudu karo mikir, akal mikir, ati zikir. Siki akeh wong pada mikir, atine ora gelem zikir, salah kedaten dadi wong ken cengkir. Ngibadah sing kenceng gole mikir, adine cengkir arane belulung. Balaka matabalu gailai kalaka malaka, kon pada introspeksi awake dewek, kon pada ndeleng awake dewek. Menungsa kuwe jenenge begenah menungsa, menus-menus sing kakean dosa. Awake menungsa tercetak patang perangan, Ahmad alif ha mim dal. Ahmad annaru alif annaru, Ahmad ha huyin angin, mim maun banyu, dal dulia tanah ono. Awake menungsa ana genine, ana angine, ana banyune, ana lemah. Menungsa kon pada eling, menungsa ana awake ana pane mas, ana genine alif annaru geni. Orang ngendel monggo tangan jenengan tempelkan nang gulu nek ora nang kelek anget mambu
anget. Awake menungsa ana unsur api. Nomor loro ana uyetun artine angin dhuwur njiyat ngingsor mbuang jenenge ngen. Iya. Sing nomor telu maun artine banyu menungsa kudu eling menungsa duwe bolongan pitu nang sirah loro nang ngisor nang pertelon kuda. Iya. Metu mlebune banyu, metune banyu kotor kabeh, metune banyu kotor kabeh kang bolongan pitu, menungsa bolongane pitu, mripat loro, kuping loro, irung loro, 6, lambe siji, pitu, pitu nang sira, nang ngisor pertelon, ngisor anap terowongan loro. Anak terowongan loro, anak dalan loro, metu ning kotor kabeh, metu kang dhuwur, metu sekang mripat luhlan ketepe, metu sekang kuping banyulan kopo. Iya. Metu sekang irung sing garing jenenge, sing telas niku iku kabeh dadi banyune. Ngene monggo nggih. Luwi-luwi sing nang ngisor, sing nang mburi kadang atos gedhong buring. Kotor sing mlewe kang ngarep ana barang metu ning kantor, metu ning kantor sing nang ngarep wong lanang metu banyu telu, wong wadon metu banyu sanga. Aku temen ibu ya. Wong lanang metu banyu telu diling-eling mas. Metune apa kang ngarep jenengan wong lanang? Siji metu air seni, loro metu air mani, telu metu air madi. Mani napa seni, mani madi. Air seni, air mani, air madi. Wong lanang metu telu, wong wadon imbuane 6. Boros panjang. Wong lanang metu telu, wong wadon metune sanga. Apa bae Mbah sing kang ngarep metune sanga. Siji metu air seni, loro metu air mani, telu metu air mati, papat istihadah, 5 haid, 6 nifas, tinatul hubbal, juruhul abduha, terakhir metune bayi. Nyung bujang be apal. Wong lanang pang ngerti kudu-kudu ngerti mas. Wong lanang kudu ngerti pelajaran beng besung jeneng takoni karo bojone jenengan. Ki siapa mas? Ngatane kok kan. Ki siapa dadi ngerti jawabane. Oh iya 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 kuwi terus iki. Lah kuwi kuwi anu kuwi kuwi buang dan sebagainya kuwi. Kuwi terus iki carane kaya iya. Nah niku dadi kudu ngerti perkara niku. Niki wong lanang kudu ngerti aja Allah kuwi urusane wong wadon mboten. Kabeh kudu dingerteni sebagai ilmu. Mulane beluluk sing nomor papate menungsa cedak sekang dal dulia artine tanah, menungsa cidakane kang lemah. Walaqad khalaqnal insana min solsolim min hama'im masnun, menungsa kue asal kejadiane kang lemah sing dibentuk karo Gusti Allah. Gagae kaya ngapa, gantenge kaya ngapa, ayumu tenanan ora editan, gawe aku deg-degan nganggo skin keran kaya kaya ngapa, sekarletan kaya ngapa, ninine sanletan kaya ngapa. Wong lek skin kering nganggone sanlet. Jenengan ayu kaya ngapa, ganteng bagus kaya ngapa, menungsa ternyata asale kang lemah. Coba dangenangan, menungsa asale be kang lemah, mangan be hasil kang lemah, mati kita dipendem nang jero lemah. Apa panganan ora kang lemah, kabeh panganan kang lemah kabeh. Kacang nandure nang lemah, gedang nandure nang lemah. Apa sing ora kang lemah, semua makanan asalnya bahan bakunya dari tanah semua. Menungsa kuwi asale kang lemah, mangan be hasil kang lemah, mati pun kita dipendem nang jero lemah. Urung tau tumun masyarakat Purbalingga ana wong mati depan menjero toples, urung tau tumun. Menungsa kowe mangap napa uripe be asale kang lemah, mangan be kang lemah, mati pun dipendem nang jero lemah. Menungsa cidakane kang tanah, dadi nek jenengan kok misal duwe tangga kok ora gelem rukun, ora gelem guyub, senengne memfitnah dan sebagainya, mungkin minulik kang tanah sengketa. Kang tanah nopo, kang tanah sengketa, menungsa cidakane kang lemah.
Mulane adine bluluk kembange jenenge apa? Manggar menungsa urip nang alam dunya ono mahrun ono mahare pitukone. Apa pitukone wong urip? Kuduwane mati. Sing mati kur jasade roh tetap hidup melanjutkan perjalanan. Terus nopo? Mulane wong mati mergane lanjut perjalanan, wong lunga-lunga kutu duwe sangu, kutu ngerti arah dan tujuan. Mulane manjung di platok kayono metu wujude banyu, banyune jenenge badeg. Sekang tembung bakdadaka, bakdasawi sedaka ngerti. Ngerti apa Pak Lurah? Mukdaka mautin laka yasunu alikal maut. Ngerti dalane kelawan mati, ngerti dalane mati kon padang apa? Gari padang golet sangu, sangune mati siapa? Badeg dimasak dadine gula, sangune wong mati jebule gula, ngesuk layat padang gawa gula. Wong mati sangune gula maknane apa? La yakhruju minad dunya illa bil iman, aja pada kepeden wani mati ninggal nang dunya kecuali illa kecuali bil iman, sing padha gawa iman Islam bakal husnul khatimah. Mangkala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa ngucap kelan direksa kalimat la ilaha illallah nganti tekane patine kulun jenengan dakhalal jannah mlebu teng surgane Allah. Kenapa? Miftahul jannah kunjine swarga la ilaha illallah. Wong mati sangune gula gula dagallu gulalan wa khilalan wa lillul la ilaha illallah. Allah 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 Zarab niku walaupun orang ngerti artine tapi nang kuping kepe jalan yang bisikawe bahasa Indonesia waku Tuhan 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 malah ngendaran yang udangnya mati niki bazara walaupun orang ngerti artine tapi nang kuping lha niki barokah Quran. Ibune seneng dangdutan kaya ngapa, seneng lagu-lagu dangdut kaya ngapa, tapi nek lagi untune lara tanggane nyetel dangdut ya malah ngamuk nggih, malah ngamuk. Tapi nek Quran diwaca di manapun tempat apapun posisi keadaan kewes, kecuali di tempat yang kotor haram. Yo maca Quran yang tempat kotor najis haram ndak boleh, tapi cuma tempat kewes, maca Quran nang acara panganten kewes, nang acara khitanan pantes, nang kematian bagus, nang bocah babaran sae, acara pitung dina bocah lahir mantep niki di mana pun tempat sae, nang acara nang wong meriang apik niku Quran. Coba sih kana wong meriang seneng dangdut kaya ngapa wacana napa dangdutan kemana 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 mimbalangna gendeng karepe ngamuk. Tapi Quran segala tempat saya, segala keadaan sedih maca Quran ya apik, senang maca Quran ya ba bagus niku Quran saya. Lan iki barokah Quran di manapun tempat boleh, kecuali tempat-tempat yang kotor haram untuk maca Quran. Haram menyebut bismillah niku haram, nang WC kamar mandi tempat yang kotor ndak boleh niku. Tapi nek nang kuburan napa padha ziarah kubur maca Quran sae, nang musala bagus, nang omah alhamdulillah dadi tambah padang malaikat pada seneng mlebu nang omah sing sering diwacana Quran alhamdulillah. Niki barokah napa barokah Quran niku. Mulane kon pada kelingan ana wujude beluluk lan sapanungga lane sangang wulan 10 dina lahir. Selamatan pitung dinane tanggane diundang
sisan kekah anak lanang wedhus loro, anak wadon wedhus siji. Akikah dari kata akikah kuwi artine memotong, kekah kuwi artine memotong. Gemien sedurung anak, sedurung wonten Kanjeng Rasul wis anak kekah, tapi jenenge bekek jaman jahiliyah ya jahiliyah. Napa men bocah sangar, men bocah gagah kuwi disembelih nak singa karo macan. Ketieh go adus bocah sing dikekah, karep pemen bocah mengko bisa gagang ganteng gagah sangar kaya macan kaya singa. Kanjeng Rasul datang makan dandani. Kekah tetep kekah, cuma syariat diubah ben sedengan ajaran Islam. Nopo pakai kambing, anak lanang wedhus loro, anak wadon wedhus siji. Kekah itu artine memotong, memisahkan, menyembelih. Menyembelih apa, memotong apa? Memotong nafsu-nafsu hewan. Sing jenenge hewan kae ora duwe isin. Kewan mangan tandurane wong ya ora duwe isin. Kewan ngotori senggon-nggon ya ora duwe isin. Kewan jaran kae nganggo kacamata, nganggo sabuk, nganggo sepatu, katro kendi ora duwe isin wong kewan. Kewan mulane bocah plet pitung dinane dikekah tanggane kon rawuh. Kiye lho anakku wis lahir. Kon badan donga, kon badan dahar, kon badan maem, ono rezeki sekalian dikekah. Urungan rezeki ya mengkonang 14 dinane. Urungan aja nang selikur dinane. Urungan aja kapan-kapan kena batas kesunahan yang dianjurkan gokekah. Minimal umur pitung dinane bayi, maksimal sampai bocah akil balik. Itu batas kesunahan yang dianjurkan wong tua maring anak. Minimal bayi lahir pitung dina kekah, urung ana dana yen nang pitung dinane maning berarti 14 dinane. Nek ora selikur dinane, nek ora yur sandeleng tanggalan kapan bae kena, tapi batas kesunahan yang dianjurkan adalah sampai akil balik. Wis balik dikekah apa kena masulin? Ya boleh-boleh saja, kena-kena baik, tapi tidak mendapatkan kesunahan yang dianjurkan. Tetap kena, boleh, boleh-boleh saja, mendapatkan ganjaran kekah dan mendapatkan esensi dari kekah. Tujuan kekah singgung apa? Tujuan kekah adalah ketak sembilan wedhus tanda syukur karo Allah. Yang kedua, men bocah watak hewan dijauhkan dari anak tersebut. Watak hewan ora duwe izin, tidak punya rasa malu hewan. Mulane percuma wong dikekah tapi anaknya bisa ngimaring tempat-tempat misalnya diskotik. Lha sing ngapa dikekah? Wong tujuan kekah sendiri adalah men bocah awake pikirane bersih dari sifat-sifat kemaksiatan, dari sifat-sifat nopo he hewan. Niki kekah wis balik dikekah, boleh-boleh saja, tapi kekah urusane wong tua maring anak. Itu kewajibane wong tua maring anak. Wis tua dikekah, kang wong tua ne maring wis tua kena dikekah, kena ning ora usah nganggo acara potong rambut. Nini dikekah ya kena, tapi ora usah nganggo acara potong rambut. Ya Nabi salam alaika. Lah sing bayi nduk wah boleh bayi 70 tahun. Kena dikekah kena, tapi tidak seperti nalikane kesunahan yang dianjurkan. Sunah sing dianjurna kapan mas? Jenenge kullu gulamin, saben-saben bayang dilahirkan gulam-gulam di sini batase lahir sampai akil balik. Mergane baris balik wis ora monine anak, monine remaja menginjak dewasa. Walaupun boleh dikekah, boleh-boleh saja, mendapatkan tujuan dari kekah
sedekah tersebut men dilepaskan wong mau dari sifat-sifat hewan, dari sifat-sifat sing ora bagus. Jenenge kabeh memotong, nyembelih, memisahkan. Memisahkan apa? Memisahkan bocah, memisahkan manusia dari sifat-sifat hewan. Itu tujuan kekah. Niki. Syukur-syukur sisan kekah niku. Terus, lah kekah kewajibane wong tua maring anak. Batas sunahane tadi sudah saya sebutkan. Terus nginjang rampung Dzulqa'dah, kula jenengan teng wulan Dzulhijjah, wulan besar. Tanggal 8 kita sunah berpuasa. Puasa napa namine? Tarwiyah. Tarwiyah dari kata rawa. Rawa kuwe artine ragu-ragu. Tanggal 8 Nabi Ibrahim mendapatkan mimpi kon nyembelih anak lanange yang namanya Nabi Ismail. Mulane tanggal 8 Nabi Ibrahim ragu-ragu. Kita tanggal 8 syariat nak kon puasa, nggo ngapa? Dalam rangka ben atine tambah yakin, nggo merenung. Tanggal 9 puasa Arafah. Arafah dari kata Arafah yang berarti yakin. Yakin pengin bisa king Gusti Allah, wahyune Gusti Allah, bukan dari setan. Tanggal 10 eksekusi. Nyembelih korban. Ibune tanglet, apa wong nek korban kena mangan daginge masulin? Saged, bahkan sunah Kanjeng Rasul. Bak napa daging kurban dibagi tiga. Sing pertama nggo sing napa sing duwe korban nggo kulargane, sing korban dimasak dan sebagainya. Sing sepertelon nggo dulur kanca batir handai tolan dulur kabeh. Sing suki apa kena napa kurban boleh, tapi yang suki dapatkan daging kurban dalam rangka nyambung tali silator. Sing telon nik terakhir go fakir miskin. Sing penting nang dina riyaya aja nganti ana wong sing ora mendapatkan barokah Idul Adha, kudu bisa mendapatkan kesejahteraan di hari raya. Jenenge be hari raya, apa-apa kudu raya, madang kudu raya. Apakah boleh? Boleh. Rasulullah mengajarkan, Rasulullah mengajarkan. Jeng Nabi nyembelih pintan masulin, jeng Nabi nyembelih kambing waktu Idul Adha, 2 ekor kambing. Kambing yang pertama, ya Allah, kulo kurban. Ganjaran kambing yang pertama nggo Muhammad dan keluarga Muhammad. Kambing yang kedua diniatkan, ya Allah, kula kurban Kanjeng Rasul niki. Saya kurban ya Allah ganjarannya untuk Muhammad dan seluruh umat Muhammad. Begitu cintane Kanjeng Nabi datang kula jenengan. Kula jenengan sing urung mampu kurban wis dikorbanakan karo Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu cintane Kanjeng Nabi datang kula jenengan mate Kanjeng Nabi alhamdulillah. Terus kalau Idul Fitri kemarin, Idul Fitri wingi, Kanjeng Rasul ketika Idul Fitri sebelum sholat Idul Fitri, Kanjeng Nabi meyakinkan membatalkan puasanya sebelum berangkat sholat Id. Kanjeng Nabi makan kurma dalam rangka meyakinkan puasane wis batal. Raketang kurma tiko ngunjuk batal puasane berangkat sholat Idul Fitri. Tapi kalau sholat Idul Adha nginjang ibune kulon jenengan, Kanjeng Nabi sebelum sholat Idul Adha mboten dahar nopo-nopo, perut masih dalam keadaan berpuasa. Sampai selesai sholat Kanjeng Nabi kondur teng dalem nggih dereng dahar nopo-nopo. Jeng Nabi teras sarapan. Sarapane kalih nopo? Sarapan Kanjeng Rasul untuk membatalkan puasane Kanjeng Rasul, lajeng mundut nyembelih daging nopo hewan kurban. Jeng Nabi mendapatkan kersane mendapatkan barokah kurban, sarapan pun pakai daging kurban. Mana yang diambil oleh Kanjeng Rasul? Yaitu kambingnya, bagian daging kambing sing paling gampang diambil, tur paling cepat matang, paling gampang dimasak adalah bagian ati wedus, bagian atine kambing. Jeng Rasul nyembelih daging
kambing kurban dipotong, dibelah niku, diambil ati wedus, ambil ati kambinge, dimasak Kanjeng Rasul untuk sarapan, membatalkan puasane Kanjeng Nabi. Sunnah ibu kurban kambing mundut ati wedus nggo sarapan membatalkan puasane sunnah Kanjeng Nabi. Tanggal 10 Dzulhijjah bulan jenengan Idul Adha. Urung ana duit Mas, tanggal 10 kurban ngesuk apa kena? Boleh di hari tasyrik. Tanggal 11 rolas karo telulas, berarti patang dina kenang go kurban Idul Adhane 10 karo hari tasyrik 11 urung ana duit nang 11 yang go kurban nang rolas kena boleh, urung ana rolas telulas kena kurban boleh, telulas kurban. Tapi ibu yang korban pada tanggal akhir tanggal telulas matur karo panitia kudu disembelih nang telulas dagingnya kutu rampung dibagi nang telulase. Kenapa? Ketika kopan panitia ngomong, lah kesel telulase nyembelih dari baging-baginya ngesuk maning, baginya-baginya ngesuk dagingnya ditimbun dibaginya ngesuk jarek kesel, 10 nyembelih, 11 nyembelih, 12 nyembelih, telulase nyembelih, baik kesel panitiane. Nganti anak panitia bagi di luar tanggal 13 di luar hari tasyrik maka hukume haram. Kenapa? Sudah tidak lagi korban lagi. Nek ana panitia bagi kur daging kurban nang di luar tanggal hari tasyrik maka dihukumi bukan korban lagi, dihukumi sedekah biasa. Maka ibune matur, nek jenengan sing nyembelih tanggal 13 kena boleh-boleh saja, tapi kudu rampung dibagi dagingnya pada hari itu juga ora kena. Esuk maning tanggal 14 mboten. Karena nek ana sing bagi tanggal 14 sudah tidak lagi daging kurban lagi, tapi dihukumi daging sedekah biasa. Niku, dadi ibune tanggal 10, 11, 12, 13 boleh nyembelih dan tanggal-tanggal ini haram untuk melaksanakan puasa hari tasyrik 11 rolas telulas. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lanekekah wong tua maring anak, lanek korban sapa baik kena, bahkan go wong sing wis ora nana dikirimi ganjaran korban saged. Ya Allah, kula korban ganjarane kegembah kula sing sampun kapundhut, boleh boleh. Dan korban bulan nana sing takon bisa nana tuh muncul pertanyaan, lebih dulu mana kekah sama korban? Bisa nih anak muncul pertanyaan ini, kenapa? Karena menganggap sing jenenge korban sepisan go selawase. Nah wis korban pisan wis tahun ngarep ora korban maning, boten. Sing sepisan go selawase kue kekah, wis sepisan di kekah ya wis ngesuku seorang anak go kekah maning, kekah anak liane maning dan sebagainya. Tapi nek korban saben tahun korban ana rezeki alhamdulillah. Ditakoni bapak wis korban ya wis nyang wis korban kapan? 10 tahun yang lalu. Ngene korban 10 tahun yang lalu saben tahun korban ana rezeki dianjurkan sunnah alhamdulillah. Sing pisan go selawase tumrap satu orang adalah nopo keka. Lah nek korban saben tahun ana rezeki seneng korban alhamdulillah. Lila lah niki bisa nih takon kakak lebih dulu mana sama korban, bisa nih muncul pertanyaan seperti itu. Kenapa? Karena kadangkala kita menganggap sing jenenge korban yang spesial ya wis orang ora korban ma maning, ora perlu korban ma maning boten. Korban tiap tahun ono rezeki alhamdulillah. Lah nilai kak kulon jenengan alon-alon tenggulan tulkok dah nek cara ngini kula ngarani bulan apit pak lurah nggih Syawal apit besar teng riki sami-sami apit. Nah teng riki nek sedekah napa sedekah bumi wonten pak lurah mboten selamatan biasa mawon ngangge nggih sedaya kersane masyarakat Purbalingga adalah anacara ruwatan, anacara sotakon selamatan intine pada ngapa jaluk selamat karo Gusti Allah. Nggo ngapa sih nek ora selamat dunya selamat akhirat, nggo ngapa sih numpuk-numpuk bandek kalau pada akhirnya ora bisa selamat. Sing digolet adalah selamat dunya nih selamat akhirat. Amin Allahumma amin. Nah dene sepiro ngeren. Oh, hang
pangeran kang wis nyipta kumlareng bumi langit. Nabi Muhammad min wong Jawa ora ilang jawane. Ayo adik-adik kita ziarah kubur, doanya sampai dulu memang sempat dilarang. Kuntunahaitukum an ziaratil kubur. Kenapa dulu sempat dilarang ziarah kubur? Gemien imane esi tipis, dikhawatirkan iman tipis digawe ziarah kubur, bukan endong malah pada jaluk maring sajroning kubur. Teka kuburan karo nangis-nangis, "Mbah, jaluk patang angka." Lah, bukan endong malah pada lah dikhawatirkan maring jurang ke musyrik, kemusyrikan dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah. Yang pertama adalah dosa syirik. Orang syirik namanya musyrik, menyekutukan Gusti Allah. Dosa yang kedua sing angel dingeboro karo Allah adalah dosanya napa? Dosanya al-mujahirin. Mujahirin iku sapa? Wong sing terang-terangan dengan bangga nglakoni dosa utawane dengan bangga ngumbar aib dewek. Niku dosane kula jeneng dingampura karo Allah, tapi malah dengan bangganya nyeritakna dosane awake dewek, kuwi malah dosa sing kaya kuwi sing ora bakal dingampura karo Gusti Allah. Na'udzubillahi min. Iya, dulu sempat dilarang ziarah. Iya, dulu imane tipis, mulane dulu dilarang oleh Kanjeng Nabi, dilarang oleh Kanjeng Nabi ziarah kubur, imane tipis. Tapi bareng wis ngaji karo para kiai,
sahabat wis padha ngaji karo Kanjeng Rasul, imane sudah berangsur membaik, imane tebal, imane kandel. Jeng Nabi menambahkan kalimatnya, fazuruha, ziarahlah kalian sing jenenge ziarah nggo ngirim donga. Yang kedua, bukti napa? Bukti tresnane anak maring wong atau yang sebaliknya atau yang sudah meninggal, bukti bektine sing urip maring sing mati. Yang kedua nggo, yang ketiga nggo pengek kulon jenengan siki pada ziarah kubur ngesuk bakal diziarahi. Seneng ziarah men ngapa? Men atine pada ora atos. Men ngapa? Men atine pada ora atos. Kon pada kelingan mati. Sholu ala Nabi Muhammad. Rokai kulon jenengan derek acara meniko kali Pak Lurah, Pak Agus Amberanto, Pak Camat, Pak Titis Panjeraino, Pak Kaba Kesra Pak Heru, Mbak Yai, Pak Haji Sedoyo, Mbak Haji, Bu Hajah ingkang tansah kula hormati, Pak Kiai Abdul Muftirin lan sedoyo para kiai wonten ing Kutasari, wonten Kecamatan Kutasari, mugi berkahi dateng kulon jenengan keluarga sedaya ingkang sakinah mawaddah rahmah barokah, anak-anak soleh solihah rezekine sempulur kathah barokah. Allahumma al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وطهرنا ومولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. رب حبلي من الصالحين. اللهم أنت السلام وأمك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام ودخل الجنة دار السلام. دبر الله ربنا ودعال ديد الجلال والإكرام. اللهم إنا أسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وشدة في علمنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا ومغفرة بعد موتنا. اللهم هون علينا في شقرة موتنا نجة من النار وعند الحساب. اللهم كترى كتري سكي سبي سكي باري. اللهم كترى كتري سكي بيبك سكي مري. اللهم أبد bisa nyandang pisang liwat. Allahumma ubat-ubat muka-muka kuda sari tansah pinari ngono kelawan selamat. Selamat dunyane, selamat akhirate, mulia dunyane, mulia akhirate, soleh-soleh keturunan duriyae, selamat warga masyarakate, amanah hibat kelawan pemerintah desane Pak Lurah sedoyo, Pak Camat sedoyo. Ya Allah, Purbalingga makmur, Purbalingga hebat, Purbalingga barokah, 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 baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahala nikah wa harama syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dah. Allahumma rabbana taqubbal minna
salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ku'udana ya Allah ya Rabbal Alamin. Alimul sirri wa akhfa mustajibu du'awati Rabbi farhamna jami'an bijami'is salihati sare salatullah ala taha rasulillah salatullah ala yasin fak arifin uripe perkah putra putrine soleh soleha anak kayu kayu cengke bocone ayu kelange ake salatullah salamullah ala toha Yasin Habibillah Sallu ala Nabi Muhammad Sallu alaih Hadrat al-Mukhtaramin wal-Mukarramin Para alim, para ulama Para satid wal-ustadah Gantan sah kula hormati nuninji Gantan sah kula muliakan Wabila khos dumateng akhin al-kiram Panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Maksus Fahmi Ingkang tansah kula hormati nuninje kan tansah kula cadhong barokah doanipun. Mabila khos dumateng akhin al-kiram panjenenganipun Bapak Kiai Adnan Basuki ingkang tansah kula hormati nuninje ingkang tansah kula taumbimi. Dumateng sedaya para rama kiai para bapak kiai wonten ing tlatah Mergasa Rajawana kamboten waget kula sebat asma karimipun saestu mboten ngira-ngira takdim kawula kang kula pundi-pundi kang kula taati nuninjih kang dahat kinormatan dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja para punggawa-punggawaning praja aparatur pemerintah desa desa Rajawana wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Suwanto Hadinata selaku kepala desa Rajawana mugi-mugi Bapak Suwanto Hadinata anggenipun dados kepala desa Rajawana tansah dipun tetepaken iman islami resane saged dados pemimpin ingkang adil ingkang amanah Allahumma Wabila khos dumateng sohibil walimah sohibil hajat panjenenganipun Bapak Muhammad Arifin Sugianto so panjenenganipun Ibu Kawinah sakeluargi mugi-mugi panjenenganipun Bapak Muhammad Arifin Sugianto Ibu Kawinah sakeluargi dipun paringi sehat panjang umur umur ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah amin Allahumma Wabila khos dumateng calon pinanganten sarimbit wis dempel-dempelan baik ya bu calon pinanganten sarimbit panjenenganipun Denayu Dewi Sintia Agustina kata upakan kalian Den Bagus Febri Putra Arianto ingkang fain salong nginjang pada akit nikah ijab kobul mugi-mugi calon pinanganten sarimbit dipun tatusakan keluarga ingkang ahlul ibadah keluarga ingkang ahlul jannah sedaya hajate dipun ijabah amin Allahumma amin
Apabila khos dumateng keluarga besar Bapak Muhammad Arifin Sukianto, keluarga besar Ibu Kawina, ugi keluarga besar Bapak Suparno saking Cipaku Merebet, ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula mulyakaken. Lan apabila khos dumateng keluarga besar Tan Vidya Suryana Nahdlatul Ulama Ranting Rajawana, apabila khos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor yang kita banggakan, rencang-rencang Banser ugi Den Watser kan tansah kula hormati nunjing kang kula mulyakaken. Mboten supaya dumateng Ibnu IPPNU ingkang tansah kula hormati, mboten supaya dumateng jamaah Maulid Simtuturor saking Jogja pojokan saja. Gantan sakulo hormati, mboten supaya dumateng para glidik, para rewang, tukang racang-racang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang, sedetik mengeke tempat tangan ini kan tansah kula banggakan. Wabila khos dumateng para tamu undangan, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan perawan dan cepet untuk suami, sing joko joko dan cepet rapi, sing tua tua moga moga pada cepet cepet untuk rezeki dan enggalo tindak haji. Allahumma para tamu undangan, para bapak haji, ibu haja, para calon haji, para calon haja, hadirin hadirat wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, iqroran bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin, dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa taala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makam palwantan iman ika majelis, sakit bermuajah bil wujuh wonten dalemipun Bapak Muhammad Arifin Sukianto, Ibu Kawinah sak keluargi. Karanten Bapak Muhammad Arifin Sukianto, Ibu Kawinah kagungan hajat inggih pun menika badhe nikahaken putra putrinipun ingkang asma panjenenganipun Denayu Dewi Sintia Agustina kadhawuhaken kalian Den Bagus Febri putra Arianto, ingkang insyaallah nginjang pagi badhe melaksanakan akid nikah ijab kabul. Mugi-mugi akid nikah ijab kabulipun berlangsung kanthi lancar lir ing kali saking sambi kala menapa saged bangun mawaddah warahmah sakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Salawat sawa salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul kangge kantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah. Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sing sami jumeneng adeg, muga-muga imane sing pada jejeg, sing pada lenggang geliasa, sing pada aling ibadah. Amin. Bu, kula makili Pak Arifin Sukianto, Ibu Kawinah nyuwun pangapunten, beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, ternyata sing rawuh kata sangat, umpel-umpelan desek-desekan ikhlas. Saestu, jenengan duduknya praktis, bokong yang lemprak sikile atis. Bombong. Masya Allah, cek suara dulu sing pada pating cerongok nangkana. Assalamualaikum. Iya, halo. Masih sadar? Alhamdulillah, keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing kasih. Sing mboten keduman senek tetep rezekine sing barokah. Amin. Ngapunten, Bu. Nek Pak Muhammad Arifin Sugianto sekeluargi gawe senek nganti 2750 ya hajatane ora bati. Dados sami ikhlas nggih, Bu, nggih.
walaupun ora keduman snack, tapi kan jajan lawian badai sionten. Sionten pertahankan. Tenggene Sarah Riyadus Solihin dijelaskan, barang siapa meja omae gak pernah kosong, minimal ada dua toples isi jajan sing enak, tapi diniatna nggo nyuguh tamu. Nggo nyuguh tamu. Aja ngomil dhewek. Diniatna niku toples teng meja nggo nyuguh tamu, ana sing mertamu mbuhona ana sing mertamu, ternyata sing mertamu teng dalem njenengan adalah malaikat rahmat maringi keberkahan karo wong-wong sing seneng nyuguh tamu merga mejane diisi toples. Allahumma maka walaupun pada Syawal sudah berakhir, Idul Adha pun niki hampir habis, maka tetap teng dalem mejane diisi top, diisi top, tapi aja toples kos. Toples ana isine yu Sartina. Tapi pada-pada isine ya jajan sing enak. Aja tume badane rampung isine rengginang memes. Mlas malaikate mangan jajan sing alot. Maka tenang saja. Nun sewu nggih, Bu. Mangke kula suwun, Pak Banser niku dibagi jangan hanya satu kelompok mawon. Malah justru kula harap Banser niku mboten namung mengamankan saya, khususnya Pak Banser teng wingking mriku. Bukan masalah banyak, nggih. Namung dibagi teng sebelah mriku karena beberapa kali pengajian niku nek umpel-umpelan kata sing desek-desekan kan anu pada rebutan ambekan. Lah gosit, iki padha ambekan kabeh apa ora? Nah. Sinongson iki teng outdoor tetep namanya tiang ngumpul-ngumpulan desek-desekan iki konten saya e. Sing disuwun sih kalian Pak Sugianto Ibu Kawinasa keluarga nggih pun menika tidak terjadi suatu hal apapun, tetep pengajiane lancar berkah. Cuma nun sewu nek kok panjenengan pun radi nun sewu nggih Bu nggih desek-desekan ngumpul-ngumpulan radi ampek utawi susah, panjenengan lambaikan tangan saja ke arah saya. Engko disit. Wong rajawana pada salah pahaman banget kok. Nek jenengan rasane wis mandan nampek utawi nek ora disempit jur non sewune rati pusing dan lain sebagainya, jenengan lambaikan tangan ke saya. Aja siki gugupen. Wong mumet ora. Gepung ge, dipun sewon kanti sehat berkah, kita dijauhkan dari segala wabah musibah. Amin Allahumma. Bapak Arifin Sugianto, Ibu Kawinah tadi sudah berdoa. Doanya Rabbi Firli wali walidayya wali man takhola baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tasidid dolimin illa tabarro. Niku surat Nuh ayat 17. Ternyata mpun dados kebiasaannya Nabi Nuh ketika berdoa dan mendoakan orang lain tidak lupa pasti nyebut yang sepuh kekali rumiin. Untuk apa? Dijaluk nangapura karo Gusti Allah. Sekelas Nabi mawon ora kesupen kali tiang sepuh kekali, niku salah satu cara ikhtiar kita bekti karo wong tua. Dongakna tiang sepuh sakloron dijalukaken ngapura. Rabbi firli wali walidayya, ya Allah ampurani dosa bapak ibu nekulo wali man dakhola baiti mukminan, lan tulung ya Allah ampurani dosane mukmin sing pada mertamu marang omahku kene. Mulane sak jatosipun Pak Arifin Bukawinah niku pun koordinasi kalian keluarga besar pemerintah desa Wak Raja Rajawana ngendikane panitia, monggo Bu niki kan ngundangi mumpuni dados ditempataken di lapangan mawon. Ternyata Bukawinah bersikeras nyontah wong orang duwe gubuku pancenian nang selesepan.
umahku ya nang celakobekan, malagi ya umahku nang selempedan. Bukan aku sombong kue ora, bukan nyombongnya atos ya ora. Ya seanane lah mumpuni kontekaring umahku kene, ngucap ngendikane begitu bu. Mulane nggenyon pangapunten, jenengan rawuh niki nang selempedan, nang celakobekan. Ya wis selempetan, mpet-mpetan. Tapi insya Allah sudah didoakan oleh Sohibul Hajat, sedaya dosa panjenengan diampura dening Gusti Allah. Allahumma plus onten doa tolak bala nih makin ini. Wala tasidit dolimin saumpama na'udzubillah min dalik summa na'udzubillah min dalik. Onten tiang dugi mriki niate ora apik arep ngutil umpami na'udzubillah min dalik, nyopet nyolong, ternyata sudah di doa tolak bala. Walaupun jantan mriki mboten ngasto dompet, orang gawa dunya, tetep waspada nggih Bu nggih. Jenenge waspada kan perlu, insyaallah tiang mriki sih sae kabeh. Tapi kan waspada perlu nggih. Wis di doa tolak bala wala tazidid dolimin. Saumpama nang kene ana wong nun sewu naudzubillah duwe niat elek, bahkan sifat elek kalian Pak Arifin Sugianto, sirik iri dengki umpamane. Wala tazidid dolimin, tidak akan ditambah orang-orang yang dolim illa tabarro, kecuali kehancuran, kebinasaan kanggo wong sing gawe dolim naudzubillah min. Maka niki ngaji kalian keluarga besar Pak Arifin Sugianto Bukawinah rampung selesai jam pinten Bu? Dalam jam pinten? Jam kali subuh. Masya Allah, kalau minggat jam 9:30 mudune jam 2 subuh. Allah karim, onten kiai ceramah telung jam 9:30. Onten sinten niku nyong? Moga-moga sampai pun acara tidak ada alasan satu apa. Allahumma sak derenge lanjut nun sewu kana niki tenggene banyak gedung Mas, suara ehone diicalaken mawon saged nggih. Karena kados niki mawon asli genah cetak suarane nyong. Betul? Kecuali nek lagi solawatan Mas, utawi lagi nembang lah, boleh ngangge echo kersane kangge bantu suara. Niki leres sangat suarane begini. Terima kasih Mason. Mason sistem maksude nggih, jadi niki enggak usah pakai echo, enggak usah pakai efek, apalagi efek samping. Mudah-mudahan sound systeme tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma amin. Mbak Dewi, Mas Febri niki tandurane wong tuane jenengan. Padahal nggih Pak Arifin gone kerja nang Jakarta Bu. Tikang wulan sepindan tuke kondur teng mriki. Berarti kan tanggane hajatan ya ora menangi. Tanggane sakit ya Pak Arifin Sugianto ora tilik. Anak kerja bakti ya ora melu. Tapi kok sekali hajatan sing rawuh kata sangat, bukan karena mumpuninya, tapi kalo yakin Pak Arifin niku kagungan amalan soleh. Ternyata pernah niku Pak Arifin Sugianto ngendikan karo Bukawinah. Pak Arifin bilang begini, ayang embeb. Bukawinah jawab, iya Mas Al. Onten dawu nopo Pak? Kaya gema, aku sepisan jaluk ngapura. Dalam. Onten tikus. Oh, jempole kancane, ya Allah. Gawe kaget bae. Dikirane reseres jebule jempole kancane. Wis dikebuk karo sandal. Mboten napa-napa Bu. Niku reseres ya kewani Gusti Allah. Ya memper bae niku reseres melu ngaji.
soalnya nopo yang kudunya nora diamba niki diambai sing kudunya nupanggonane coro malah dislempeti menungsa kayak yake ya memperbaik niku sampe gremet-gremet teng sukunen jenengan jebulanu bener jempole kancane wis kadung di asrampang ngurus andal. Lanjut ngebungge salu ala Nabi Muhammad. Tekan apa miki tadi kelalen nyong lah. Oh iya. Begini ayang embeb. Sepisan aku njaluk ngapura banget. Aku ngene dadi wong lanang kok tek rasa-rasa durung bisa nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Mulane nyong tek merantau ring Jakarta. Awakmu tek tinggal ya muga-muga bisa istiqomah dadi wong wadon salihah. Lagi nyong jan mung nyekel duit 20.000 ngana nggo ngurus kabeh kebutuhan dapur. Nyong njaluk ngapura ya, Mak. Apa jawabane Bu Kawina? Ya Allah, Pak, ora usah mbawin dadak njaluk ngapura, aku demen banget di bojo kaya sampean. Saben bapake bali kerja nyong salaman karo jenengan kerasak kaya salaman karo parut. Tapi nyong ngaji karo Pak Kiai, wong nyambut gawe semakin keras kasar kapal tangane tanda bersih rezeki menungsa kuwi mau. Insyaallah Pak, kirong pulewu dadekna berkah nggo keluarga, merga rezeki sing halal sing toyib. Akhire Pak Arifin Sugianto nangis ngrangkul Bu Kawina. Ya Allah. Aku rayana. Nduwe bojo paling ayu sing alam jagat raya Raja Wana. Matur nuwun ya Maha. Awakmu gelem ngancani nyong apanane sebrana sebrene. Nganti 20.000 be diwehi seneng banget kowe Maha ya Allah. Syukur banget kowe 20.000 bisa nggo seminggu ya Maha. Bukawina jawab insya Allah. Niki 20.000 ora mung nggo seminggu tapi bisa nggo setahun. Nggo tuku tanggalan kalender Mak. Ternyata Bu Kawina malah lebih pinter. Cerong pulewu bisa nggo setahun nggo tuku tanggalan kalender. Ternyata Pak Arifin Sugianto teng Jakarta prihatin tapi ora kelalen nandur amal soleh. Amal soleh telpon kali garwane. Anu ayang embeb nyongke krungu jerekang Sarmina kimbarang gawe. Mana tulung nyong keti amplop ngarah satus. Tapi kan Bu Kawina ora mungkin cerita karo tanggane. Pada-pada jarang serawung karo masyarakat anu mewakilkan nagi dalam rangka golet maisyah. Mulane sekali Pak Arifin Sugianto ndamel hajat sing rawuh kata sangat tanda bahwa Pak Arifin sakeluargi mampu bergaul teng masyarakat kanthi sae. Alhamdulillah. Maka sing diharapkan calon pengantene pun nggih saged nderek nyonto teladan saking tiang sepuh mampu bergaul dengan baik di masyarakat. Amin Allahumma. Amin. Mbak Dewi, Mas Febri, tak we ngerti. Ternyata nikah niku nikmat ndean. Lah wong nyono rum pernah nyicipi. Apriwe maning sih. Ternyata nikah niku 10% nikmat, sing 90% enak banget. Dean. Loh, bukti nyata jenenge tiang nikah, Bu. Nganti entut be mambune nanas. Itu menanan. Ngesuk ya, malam Selasa malam pertama nih Mbak Dewi kalau Mas Febri mesti rasane pating keranyas pating kerembut ora karu-karuan. Apa maning pengantin anyar saking grogine biasane pengantin watur nganti wetenge mules. Saking mules saya kepingin ngentut. Jenenge pengantin watun ketemu pengantin lanang kan rasane angger ngentut isin. Entute dikimput-kimput malah monine dawa. Tit. Mas Febri jawab, manis e. Pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin.
nang jero kamar Mbak Putri kepentuti. Mbak Kakung jawab, permangan padang apa? Wong mau mangkat ngaji, kue nang ngarep kono kan anu peteng. Dalane mandan angel. Mbak Putri kesandung watu, kakine ngomong matane pecicilan. Ora kemutan mien, ngene dadi pengantin anyar. Wong mangke niki Mbak Dewi kesandung karpet. Sing kesandung Mbak Dewi sing shock niku Mas Febri. Aduh, Dek. Sing sakit pundine? Wong sing sakit jempolnya sing dlus-dlus bokonge. Nek mbarep ngelus kemutan, oh iya urung halal. Balik maning esuk pengantin anyar nganti entut pe mambune nanas. Maka Mas Febri, Mbak Dewi, nikah itu bukan hanya untuk setahun dua tahun. Nikah niku mboten namung nggih 10 tahun. Nikah niku nggo selawase nganti tekan akhir hayat, bahkan nganti tekan akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Maka ora sembarangan. Ngenjang setelah akid nikah cap kopul, Mas Febri akan membaca perjanjian namanya sighah taklik. Sighah taklik napa nggih Pak Ustaz? Nggih nyong takon dhisik po nganti kebablasen. Mas Febri besok membaca sighah taklik begini. Sesudah akad nikah, saya atas nama Febri Putra Arianto bin Sinten nggih. Bin Sinten Pak Su Par. No. Lainnya kan kudu ngerti wong biasane ditulis ki ora. Tak ulang. Sesudah akad nikah, saya atas nama Febri Putra Arianto bin Bapak Suparno berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Dewi Sintia Agustina binti Bapak Muhammad Arifin Sugianto dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya, kemudian istri saya tidak ridho mengadukan halnya kepada pengadilan agama, kemudian istri saya membayar uang iwat uang pengganti sebesar Rp10.000, maka jatuhlah talak saya satu kepadanya. Rajawana. Senin 18 Juli 2022 tertanda uwak. Febri niku Mas Febri nginjang Mas Febri badi uwak. Ye, uwak kuwi tanda tangan. Berarti Mas Febri akan berjanji, Mas Febri akan mendidik, melindungi. Kena perak-perak karo Bu Sartina ya. Ketularan dadi melindungi. Tapi memang harus melindungi Bu, kan ampun halal. Niku jadi kewajibane Mas Febri kepada Mbak Dewi. Seorang suami berjanji akan mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi istrinya dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Mas Febri, buksa waktu-waktu njenengan lagi tindakan ring kantor, dilalanang dalan anak gadis ireng manis, irunge mincis, lambene tipis meringis-meringis. Aja digubris. Waja'ala bainakum mawaddah wa rahmah, adem ayem tentrem karo bojone dewek. Bu. Iki ngajine badhe sampai jam 2 temenanan. Ibune kuat? Kuat. Sampai jam 2 subuh kuat? Kuat. Masya Allah. Bapaknya sanggup? Sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuatnya ora melu-melu. Napsi-napsi dewek-dewek. Tapi sedereng lanjut, niki wonten amanah. Amanah niki adalah dari panitia dan keluarga besar Bapak Arifin Sugianto mengikhlaskan. Kinten-kinten boleh napa mboten kula maringi amanah? Boleh. Bareng.
saya menyampaikan amanah boleh? Karena niki amanah rati panjang, mohon izin sepindah wonten amanah dari keluarga besar panitia saking TPQ Al Ikhlas. Begini amanahnya. Mumpuni kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Wih, meringgani temen ya. Kabar baiknya pengajian hari ini mutlak bisa roh amplopnya Mumpuni dari Pak Arifin Sugianto. Terima kasih. Kabar buruknya untuk mengisi kotak infak sodakoh, duit sodakohnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, badhe ditariki infak jariah sodakoh bu. Nun sewu ngapunten, jenengan sepindah temriki kan niat ngaos silaturahmi. Yang kedua ternyata kondangan barang esuk. Oh, malah kondangan impun. Njelasi nomor 3, jenengan badhe disuwuni sodako jariah bu. Anu kinten-kinten ikhlas napa mboten? Ikhlas. Temenan? Temenan. Saestu? Saestu. Nek ikhlas monggo ngrogo sak dompet masing-masing. Sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk gampang nek ketemu disarutangi. Bapak-bapak monggo ngrogo sak katok. Oh sing sarungan berarti ora katokan. Ya wis ora apa-apa serogo-rogoe. Tapi harus dimulai dari saya terlebih dahulu. Soale nyong melu kepingin aweh, Bu. Kok dikira nyong Ustazah Jarkoni. Bisa ngajar, bisa ngelakoni. Nggih, Bu, nggih. Nyong ya melu aweh, tapi jenengan juga antuke maringi sing semangat wong iki nggih bangun TPQ kita, TPQ Al Ikhlas. Leres nggih Pak Ustaz? Nggih. Lah TPQ ini sebelah pundi niku TPQ Al Ikhlas? Ibu neng gue nawe ngerti TPQ Al Ikhlas pundi? Gue nawe ngerti kaya ring anak tanggane. Mono. Nge. TPQ Al Ikhlas sebelah mereka. Onze kuburane sebelah pundi? Lo kotorta kontok be. Maksudnya nyong bertakon TPQ itu takon kuburan. Ayo pada ngibadah disi jadurungnya ketakan mati. Kayak gue Bu Sartina. Nang ngarep dewek salah pahaman. Monggo sami persiapan. Tapi gone maringi infak sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan. Sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak. Sing dadi bebek ndoke segede ndok bebek. Sing dadi ayam ndoke segede ndok ayam. Sing dadi manuk dara ndoke segede ndok manuk dara. Sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan kehendak ndoke segede ndok banyak. Ya melas nganti dobolen. Nggih Bu nggih. Lah jenengan kira-kira harap dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Dadi banyak dong, luar biasa niki prinsipnya orang marga marga. Margasa. Mergasa. Niku duk weh. Desane Raja. Raja gue raja, wana gue alas. Oh, kena alasan duwe raja. Masya Allah, siapa raja nih? Oh. Ora usah melu iku campur. Melu mbayari ora. Sesuai kemampuan. Ternyata prinsipe piyai raja wana ora kepingin dadi emprit, tapi kepingine dadi banyak. Mentale wong raja wana, mentale wong sugih. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter batu utange akeh. Muga-muga rejekine sing barokah. Berarti jenengan kepingin dadi banyak bu? Banyak kue ndoke sing ukuran paling gede. Berarti duit ukuran paling gede 100.
banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk darat 30 berarti manuk emprit pinten 2000 aduh teman kacek tapi nggih monggo sesuai dengan kemampuan panjenengan silakan kotak infaknya keliling dimulai dulu dari saya nyorai orang anak sakit ibu anak tapi langkah isine jadi ternyata niku masalah amplop masalah dompet niku kalau pasakan karo asisten niku lo monggo kotak infaknya keliling jur make solawat sareng-sareng kersane tambah berkah sholawat ala Nabi Muhammad infake kangge tepek ya ikhlas ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru alaina fattafat minhul buduru misalahus nikmaro aina qatu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fangkonuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sholu ala Nabi Muhammad sholu alaihi. Alhamdulillah luar biasa niki kula panjenengan nggone maringi infak ternyata mangan tomat nggo obat pilek nggone aweh sotako semangat nganti kotake tumplek mumpun dititori maning niku alhamdulillah jangan di sini monggo dipun etang remin tetangi aja nang arep nyong lah kaya nyong sing golet pati temen rasane monggo tetang sepinten pun hasil dari sotako infak kula panjang sedoyo adalah kangge nderek ngrewangi seketik pembangunan kita tanggene TPQ Al Ikhlas mugi-mugi ikhlas saestu nggih Bu nggih sotako panjang kangge nolak bala narik rezeki ingkang beto manfaat ingkang beto barokah ingkang beto maslah kangge sedoyo warga masyarakat Raja Wana Allahumma. Saya mewakili segenap panitia TPQ Al Ikhlas mengucapkan sing maringi matur nuwun sangat sing boten maringi kebangetan banget sing etok-etok turu tek tongakna lemu kaya sapiku Salam ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih Bu? Diterasakan nggih? Mas Febri, Mbak Dewi, jane yen nyarep cerita pernikahan ya mbok ora digugunang jenengan. Bocah sembarangan saru, malah ngomongi wong tua kaya wis tau-tau ana. Maka nuwun sewu sanget pada-pada urung pernah. Jane kula nggih bingung Bu badhe cerita nopo. Tapi nah wis kadung diundang niki kepripun Bu? Ibu ning ngendi Kak? Terserah.
saleh undangane ditampak, bisane undangane buka winah kula tampi. Saestu mergo demi napa? Amplop. Ngenyek banget ya Gin. Gin ambiana pengajian ngenyek karo kiai nggih. Demi amplop, demi panjenengan sedoyo. Saking cintane kula kali piyayi mergasa. Nganti dalan pating selempet binyong liwat bae. Lewate mburi muter sebab wis ora bisa liwat kene. Demi amplop ngecek. Mugi-mugi sampai pun acara tambah yang berkah Allahumma. Maka Islam membolehkan Kanjeng Nabi memberikan arahan, seorang laki-laki boleh memilih, seorang perempuan boleh menentukan. Maka sampai ngendikane Kanjeng Nabi, seorang laki-laki memilih wong wedok untuk dinikahi. Pertama, lima liha, pilih wong wadon dinikahi sebab wong wadone pinter golet duit, pinter nyambut gawe, dipilih karena hartanya, karena kekayaannya, syukur ke wong wadone anake wong su. Anake wong sugih, guys. Yo jenenge milih kan bebas. Nyong-nyong dewe kan ngerkon milih ya jelas. Sing sugih bujang ganteng, ngalim, aling ibadah, mampu mimpin kula dunya akhirate. Jenenge milih. Masa kon mung sekedar ngenteni setekane ya tekane grandong anyang-anyangen. Loh, jenenge milih, jangankan milih nggo pasangan hidup nganti tekan akhir hayat. Tuku kipas angin beuli milih. Singkirane kang kene tekan kono ya mandanang ini banter sedidik tekan kene. Mboten napa-napa, kabele ora tekan kene. Milih kipas anginnya kan kudu milih sing awet, sing berkualitas, sing apik, sing tahan lama, syukur bergaransi. Jenenge milih barang. Maka Kanjeng Nabi membolehkan seorang laki-laki menikahi seorang perempuan karena sugih. Kok ketika memang dipilih materinya enggak apa-apa, tapi nun sewu jangan jadi prioritas utama. Kanjeng Nabi dulu ketika yuswanya masih sangat muda belia, 25 tahun waktu niku. Kanjeng Nabi mengkhitbah Sayyidah Khadijah yang ternyata Sayyidah Khadijah jarak umurnya agak lebih sepuh ketimbang Kanjeng Nabi. Tapi jangan salah, Sayyidah Khadijah karena memang adalah seorang wanita yang amat sangat istimewa, maka Kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang fantastis karena Sayyidah Khadijah adalah janda terhormat. Janda bukan sembarang janda, maaf ngapun penten. Karena Sayyidah Khadijah janda terhormat pertama dari keluarga terpandang, keluarga baik-baik, keluarga terhormat, keluarga disegani, karena keluarga ingkang betul-betul jaga adat-adat ingkang sae. Yang kedua, Sayyidah Khadijah diwastani janda terhormat karena memang beliau adalah seorang janda yang mampu menjaga marwahnya sebagai seorang single parent. Yang ketiga, diwastani janda terhormat karena janda pinter golek duit, saudagar kaya raya, janda sugih. Dan yang keempat, diwastani janda terhormat karena janda ditinggal sedo. Kepriyetane set dadi tan. Pancen iya. Wong ora jawana pola warna-warna. Pas pancen karo lagune. Ana maning modele wong Purbalingga, lanang wadon pada kakean reka, kakine ninine pamane uane anune dawa. Le anu ke kan ake warna-warna, anu rezekine, anu umure, anu pemikirane. Lah gue nganti set ketambahan dadi tan. Janda terhormat niku gara-gara janda ditinggal sedo. Pola wong raja mana anak-anak pe tangganing jenengan buka winah.
ditinggal wafat, ditinggal sedo, arep tinggal mati kan ora kepenak, kasar banget kaya gue bu. Angger akhire kula ngendika, kula ngendika, kula matur ditinggal sedo, ditinggal setan. Angger kaya gitu carane temenan ngaji nganti jam 2 subuh temen. Wong kene diterang nangil banget yakin kudu nganggo tenaga ekstra pancen. Niku sing diwastani janda terhormat Bu. Dados angger ana randa gara-gara pegatan, maaf nun sewu nggih, gara-gara cerai. Niku kurang nun sewu nggih tenggene masyarakat radi kirang positif alias radi negatif ngaten. Tapi nek ditinggal sedo niku karena alasan yang tepat mlane diwastani janda terhormat. Lah janda kuli bujang. Mulane kawit biyen zamannya Kanjeng Nabi memang seorang janda uli bujang kue prestasi. Bu hangger prawan uli duda. Frustasi ndean. Loh, tapi niki zamane Kanjeng Nabi lho memang janda uli bujang niku mau satu prestasi, tapi janda yang bagaimana dulu nih, janda bukan sembarang janda. Mulane Kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang amat sangat fantastis kan arep uli janda suki. Yo Kanjeng Nabi persiapan imannya luar biasa, manusia yang kang maksum bersih dari dosa, maka justru ingkang begitu amat sangat mulia beja niku Sayyidah Khadijah pikantuk seorang manusia yang bukan sembarang manusia geniku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiang ingkang maksum bersih dari dosa ingkang bakal paling syafaat dumateng kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Dan demikian Nabi Adam alaihi salam, ketika Nabi Adam alaihi salam turun dari sorga niku pisah kali Siti Hawa. Dan ternyata puluhan tahun Nabi Adam berusaha untuk bertaubat. Ketika taubatnya diterima, ternyata Nabi Adam dipertemukan lagi dengan Siti Hawa tanggene perbukitan. Ya perbukitannya hampir persis lah karo perbukitan Mergasa ya lah. Omekinya munggune munggah kemutan waktu lagi pas lagi aring Jabal Rohmah mantan gap-gapan sedidik. Nganti nyong direwangi karo bunten waser, ana sing nyincing nak lambi, ana sing nyekeli lengan. Kula ngucap bunten waser ora sa gugu-gugu pacak banter-banter, ngene nyekeli aja kekencengan. Bukan apa-apa, kula niki nambe divaksin booster Bu dinten wingi. Nah kula niku dosise niku Astra Honda. Jadi mandan lunyu ge. Maka non sewu sangat karena nembe divaksin sehingga karles kan manusia niku masing-masing antibodi ketahanan tubuhnya. Kalau pas vaksin pertama meriang Bu, demam tinggi, panas sampai seminggu ora mari-mari. Tapi vaksin kedua mboten. Tapi bareng niki vaksin ketiga ya Allah, awake remuk banget rasane Bu, ngremem kabeh arep ngeloni-ngeloni sapa. Iya kemule ternyata urung bisa ngentut. Maka akhirnya pancen sampai 3 hari niki badane tesi mandan sumeng panas gara-gara efek samping saking vaksin lah. Kula matur bungune nyekeli aja nggon lengan sebelah kiri ya kena kembandan abu. Malam iki ana sing ngiwit persis mon suntikan. Sabake miki wonge ya tek titeni nge wong nanyo. Ngono nyuwit maning seru banget ngono jiwit pokoknya diputer kayak kaya maning. Tapi ora apa-apa lah. Mboten napa-napa bonus saking gemes teng kula, saking gemes batin. Oh, jebule pancen asline cilik ireng merongos kaya kuwi. Jebule ki merongos e nyonggo titen. Sallu ala Nabi Muhammad. Kenapa mek kita diklalen? Oh ya, Nabi Adam. Ternyata Nabi Adam dipertemukan dengan Siti Hawa. Uwis Bu ya Allah. Ki jilbab kuning karo klambi kuning pancen tok niki jenengan. Wes ketambahan burine barangan. Sik nyontek pindare ngene bener ra nyetrum ngene guyu. Sallu ala Nabi Muhammad.
teng Jabal Rohmah niku, Nabi Adam kepanggil kali Siti Hawa, tapi Nabi Adam terus kemutan. Mien gara-gara nyong ngemek Siti Hawa, mangan buah khuldi, akhirnya malah dadi nyong ditok nakang sorga. Nyong kemutan ge, aja nganti nyong gawe salah maning. Maka saya ingin menghalalkan Siti Hawa, ben keplecarane dadi halal karo aku. Tapi Nabi Adam bingung. Bingungnya kayak ngopo, bingung karena durung punya ilmu, urip nang dunia dewekan, tesi langkah batirek langkah kancane, sehingga ternyata Nabi Adam bingung untuk menghalalkan Siti Hawa. Akhirnya Gusti Allah ngutus malaikat Jibril mandap teng bumi supaya maringi memberikan mahar modal awal urip teng alam dunia. Napa niku maharnya kangge nglamar Siti Hawa geneku solawat. Solawatnya niku kita kenal biasanya solawat jib, tapi ternyata niku juga diwastani solawat mahar. Oh, kayak napa bu? Arab rubuh. Jeng. Arab berhubungi. Nggih, kula kula matur, Pak Banser saged ngrewangi. Nggih, menawi jenengan saya jenengan niku saged kali lenggah napa mboten teng mriku, Bu? Pun mboten saged, nggih. Dalam iya wis disogi karpet, Bu, tapi jeneng wong jagong anumpet-mpet dan meletabrakan dengkul. Maning jenengan. Lah niku nggene mpet-mpetan be kados niku. Tongkrong kabeh malah bisa bokong kejagongan bokong. Nggih, leres nggih, Bu, nggih. Nggih, jeneng nggih kepengin sangat lungguh asline, tapi namung anu posisi. Dados kula suwun saling pengertosan bijaksana pamene jenengan saya ngendikan kali bapak-bapak sing teng wingking utawi matur kali sebelah. Nun sewu puniki dengkule nyong wis mandan yor. Ngapunten kula tak pindah rumiyin. Ngaten niku nggih, Bu, nggih. Kula suwun jangan memaksakan kehendak, saling menjaga, baik menjaga diri, menjaga rencang ingkang sebelah. Mugi-mugi sampai pengawasan berakhir tetap beto manfaat maslahah barokah jenengan pun dipun pari waras wilujeng widodo mboten wonten lan satunggal pun menapa. Amin Allahumma amin. Pun mboten sias ngliyup jenengan Bu teng mriku. Nggih. Soale jenengan iki ya susah banget kula sakjane nek ngosen niku panjenengan mboten sekeco kula ra dikirang sekeco juga karena kuwatire kula panjenengan mboten saged santai antuke ngaos. Sepina malih nyuwun ageng pamunten. Saged dilanjut mboten nggih? Nggih, sampe jam 2 subuh tenan nggih. Munggah 9:30. Mudune jam 2 subuh. Aku tidak bisa membayangkan amplope dawane kaya ngapa. Pak Arifin Sugianto langsung pucet. Shalawat Nabi Muhammad. Shalawat Jibril niku adalah malaikat Jibril diutus kali Gusti Allah supados ngajari shalawat karo Nabi Adam. Lah shalawat nikulah nggih mahar modal dasar Nabi Adam melamar Siti Hawa. Mulane diwastani shalawat Jibril ya shalawat mahar karena riwayat asline turunnya shalawat niku gara-gara Nabi Adam badhe melamar Siti Hawa. Maka pengantin nenggal, pengantin anyar sangat dianjurkan banyak-banyak membaca shalawat mahar. Pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin juga banyak-banyak baca. Shalawat Nabi Muhammad. Nggih, terus niki grup rebananya dari bukanya niki solo dewekan. Sing liyane ora genjring ora ditabuh. Ya wis ora apa-apa kepreman ning. Terus niki kula sawerin Mas kersane tambah semangat saking grup pundi niki asmane? Hikmatunisa. Dalam? Hikmatunisa. Hikmatunisa. Dening sing nutuki anak piyayi kagunge. Oh nggih, terbukane dereng wonten ibu-ibu sing saged ngenjang mugi-mugi jenengan saged ngune nabui. Ya pancen anggar wong wadon seneng nabu niku ya mengkhawatirkan. Mok pinter nabui sing lanang. Alhamdulillah niki kula sawer rumin kangge jaman apa makin niki? Hikmatunisa sumangga kersane tambah semangat. Ibu-ibune niki semangat ya ketimbang petan karo ngrasani tanggane. Kan mending nuduh kirebana tambah solawat mugi-mugi tambah mahabbah. Tambah mahabbah mugi-mugi tambah syafa'ah. Allahumma. Amin. Maka
tiang kakung dianjurkan harus mampu menghiasi diri dengan iman takwa yang kuat. Karena ketika wong lanang memilih wong wadon karena sugih, boleh, tapi jangan jadi prioritas utama. Nek wong lanang memilih wong wadon dinekai sebab merga sugih tok, niku khawatirnya ketika berumah tangga terbentur suatu masalah, mesti sing wadon wani ngodek-odek plus ngomongin nyelek utak sing wadon. Pak, jadi bojone nyong rasa kakin pola lah ya. Kemutan bojo karo nyong kan mau modal kolor-kolor tok. Wong lanang dikaya kuek nanang wong wadon nelangsa pora bak. Nelangsa babane semore modal kolor-kolor tok tapi kan ana isine. Akhirnya jadi tukaran dinan-dinan na'udzubillahimin. Seorang laki-laki memilih wong wadon karena sukiah, sukiahlah dadilah. Sukiah silakan sah-sah saja, tapi jangan jadi patokan utama. Sebab nek hanya karena sukiah, maka sing kakung harus mampu balance, harus mampu seimbang. Sing lanang imane kudu luwih kuat, agamane kudu luwih pinter, harus inovatif, kreatif, dedikatif dan harus punya effort. You know effort? Kene merkasa langka bahasa effort anan nang Cilacap nggonku. Effort niku usaha. Merga sing wadon anake wong sugih, berarti sing kakung kan imane kudu luwih kuat, agamane kudu luwih menguasai. Minimal gelem usaha nyambut gawe, harus kerso gelem ikhtiar nyambut gawe. Jenenge wong ikhtiar ya sing semangat, jenenge nyambut gawe nggih sing semangat. Nggih. Kenapa? Nggih, sabar nggih, Bu nggih. Karena memang piyayi kata sepindah malih langsung kanthi ngatos-atos kemawon. Oh ngantuk tapi Bu tetap kepingin pengawasan nggih. Dan sewu ngatos-atos Mbak nggih, lungguh kanthi sabar kemawon. Kanthi si sakit lenggah-lenggah mawon. Sing tesi kuat cumenang silahkan monggo. Sepindah malih kula mewakili keluarga besar panitia nyunaking pangapunten. Mula kula matur bilih sakniki pengawasan niku sepindah gara-gara pandemi sudah usai. Tiang derek mangkat ngaos niku masyaallah luar biasa. Jenen-jenen nek maju sekedik malih mriko tesi saged lenggah. Tapi cuma kuatir mbok ribut dan lain sebagainya. Maka jane nyesek niku saged. Nggih, boten napa-napa. Setelah pandemi usai niku pengaosan tempun dimo niku semangatnya luar biasa Bu, baik rutinan ataupun pengajian akbar masya Allah luar biasa. Sehingga peraturannya SOP-nya tiang pengaosan saniki adalah minimal ada ambulans dan tenaga kesehatan. Karena nun sewu sangat berulang kali kejadian pengaosan niku lo kata sangat sing pingsan lan semaput gara-gara gini kau cuma neng tangu dan bet-betan. Amat sangat kirang etis menawi kita saling egois, harus kita saling bijaksana. Anak kesenggol ya anak itek-itek kali ini ku hal sangat wajar teng masyarakat. Ngaten nggih Bu nggih. Saling memaklumi kemawon. Monggo kula suwun bapak-bapak ingkang wonten ing mriku saged nderek ngrewangi kersane ibu-ibu menika saged tertib lan saged selamat sedanten. Shalawat ala Nabi Muhammad. Berarti niki pengajiannya ora oleh nganti jam 2 subuh. Lha nggih anggere nganti jam 2 subuh, berarti kula sing egois kan. Masalah amplop mah gampang. Amplop petrok. Niki bukan masalah lamanya, durasinya ataupun apa. Kita saling bijaksana dan melihat sikon. Ngaten nggih. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kenapa tadi kelalen miki nyong lah? Kan cerita apa ya ki? Oh iya, wong wadon. Kalau wisuki singlan kualik. Sing lanang kolor. Oh ya benar-benar. Kolor ge cangcut tali wondo.
tiang kakung kudu semangat nyambut gawe, semangat golet maisha walaupun mertuane nusuki, walaupun sing wadon pinter golet duit, jangan sampai wonten wong wadon kok gentak nyentak wong lanang. Sepindah Bu Nun Sewu, kangge wong wadon ya pamali ora ilok. Penduduk neraka banyak penduduknya adalah wong wadon gara-gara seneng gentaki wong lanang, dan ketika wong lanang wis digentak sentak nang wadon, hilang karisma seorang laki-laki, hilang wibawa seorang kepala rumah tangga. Apa maning nganti disebut-sebut Rika kon ora modal apa-apa, kolor-kolor tok. Lah nelangsane kaya ngapa? Maka sing kakung pun sebelum sampai wong wadon ngucap seperti itu harus semangat nyambut gawe golet maisha. Ikhris ala mayang fauka wasta'in billah wala ta'jis. Dadi menungsa semangat nyambut gawe, semangat golet hal manfaat, wasta'in billah nek ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti. Sing paling penting dadi wong lanang wala ta'jis, aja males, aja beler, aja kebluk, aja keset, aja sungkanan. Wong lanang plompang-plompong arep-arep BLT karo PKH. Plompang-plompong kedadar kedodor lembara kelemburuk kaya petelesan kotor. Selagi badan masih sehat, saged dipun paringi rezeki awak ingkang saged kangge nyambut gawe golet maisyah, niku namanya ibadah, tanggung jawab seorang laki-laki. Sing terpenting mali mbukwe dadi kuli bangunan, tukang macul, dadi tukang rongsok, halal carane, halal dalane, niku syarat utama. Niku wonten riwayat sole tenggene zamane Sayyidina Abu Bakar, ada salah satu manusia meninggal dunia, wafat sedo, dan ternyata Sayyidina Abu Bakar sampai menawarkan diri untuk nyolati niku jenazah. Nanti Sayyidina Abu Bakar kepingin nyolati karena ternyata si jenazah niki punya sejarah hidup yang baik, gini ku ahli ibadah, ahli sholat jamaah, bahkan senang maca Al-Quran. Tapi ketika Sayyidina Abu Bakar nyolati niku jenazah, nembe badhe takbiratul ihram, ujuk-ujuk dumadakan ana ula teka. Ana ula, ulane teka, langsung ulane niku nyokot anunya. Anu nyokot anu, anu nyokot manuknya. Maaf non saya nggih, mboten badhe cerita vulgar, mboten badhe cerita corong. Tapi niki keterangan riwayat teng kitab niku kados niku. Angger manuk terlalu kasar. Sing alus apa ya? Ah, pek burungan bahasa Indonesia. Peksi, peksi. Ulane teka langsung nyokot peksinya. Koyo rapas ya. Ah, klakson motor. Nek klakson motor suarane banter kan monine totot. Nah, sing cilik monine. Nah. Itu yang saya maksud. Cuma nyorot nyampe nakan nyorot tegel bungun yang ucap. Mulane tek wakil naring jenengan. Suara klakson motor suarane banter monine totot. Sing cilik monine. Nah. Jajal, berarti manuk karo klakson motor sing suarane cilik, berarti kan lebih halus ngucap manuk, ya kan? Oke, niki namung kangge penyebutan mawon kangge cerita riwayat tenggene kitab. Wis aja ngguyu maning, Bu. Ki nyomong ki serius banget ki. Sayyidina Abu Bakar nembe takbiratul ihram badhe nyolati niku jenazah, ternyata ana ula teka langsung nyokot manuke kuwi mayit. Lah Sayyidina Abu Bakar kan kaget, langsung ngambil pedangnya dihunuskan arep ngomong celas ke ula. Ketika ulane arep dipateni, ternyata ulane bisa ngomong kayak menungsa. Assalamualaikum Sayyidina Abu Bakar. Waalaikumsalam. Subhanallah, la ula. Kok awakmu bisa ngomong kayak menungsa? Iya, sebab aku ula tutus sembarang ula. Aku ki ula utusane Gusti Allah. Maka tulung kula jadi pateni wong kula niki namung saderma utusane Gusti Allah. Akhirnya pedangnya dikembalikan ke tempat semula dan Sayyidina Abu Bakar ngobrol karo ula kuwi mau. La ula, aku njaluk ngapura.
sampean iki spontan arep langsung tak pateni, mereka sampean kowe ujug-ujug dumadakan teka, omawi milih temen nyokot manuke. Nang apa sing dicokot udu jempole, nang apa udu wetenge, nang apa udu gulune, omawi milih manuke. Emang ki manuke mayit waktu lagi uripe, salah apa karo sampean? Nggih, Sayyidina Abu Bakar, kula nggih njaluk ngapura karena kula ndamel keributan di tengah hikmatnya orang salat jenazah. Tapi kula diutus oleh Gusti Allah kon nyokoti manuke ki mayit sebab ki manuk dudu sembarang manuk, ki manuk sing ora ana matane. Ini lebih kena kula ngene cerita niki. Memang niki mayit rikala uripe ahli ibadah, salat gak pernah ketinggalan, senang maca Al-Qur'an, bahkan senang salat jamaah. Tapi kula diutus kalian Gusti Allah kon nyokoti manuke ki mayit sebab mayit iki rikala uripe, maaf, nek pipis wawi ke ora bersih, ora cewok. Aja ngerubahi sejarah. Bahasa aluse cewok kan wawik, Bu. Lagi wawik ora bersih bimanuke dicokot ula. Apa meneh nganti ora cewok? Loh, niki maaf, sepele tapi niki penting lho niki. Kenapa kok nganti mayit rikala uripe aling ibadah bareng sedo manuke dicokot ulamu gara-gara pipise wawi ora bersih? Karena ternyata innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah niku cinta kali manungsa ingkang bertaubat lan cinta kali manungsa sing jaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian hati, apalagi kesucian badan. Kenapa kita disuruh menjaga kesucian badan? Untuk melaksanakan syariat, kita kudu ngerti bab ngibadah. Kita kudu ngerti bab toharoh. Untuk melaksanakan ibadah, kita kudu ngerti bab bersuci. Maka memper tiang kakung nun sewu dianjurkan oleh Kanjeng Nabi, maaf nun sewu, pipis kon karon dodok kon karotong krong. Kenapa sepindah secara ilmu kesehatan, maaf piayi kakung, pipis posisine karon dodok adalah menjaga kesehatan. Geniku posisi dodok melung rewangi ngedalakan penyakit saking nun sewu banyuning pipis. Yang kedua, wong lanang pipis sekaron dodok adalah supaya pipis seora suara sawer. Tapi nyatane praktek di lapangan tidak seperti itu. Ake wong lanang gelem pada sembarangan. Tumelawi simpel ketimbang wong wadon geblet pipis mung dicempet awit trandu. Ke supir-supir truk barangan tak kowe ngerti. Aja nganti pada pipis sembarangan, pom bensin ana, toilet umum ana, WC mung gede-gedene bayar 2000 be kok. Geblet pipis kok mung dicempet nang ban roda truk. Allah Karim, berarti kan ora wawik babar blas, berarti mung diobat abit natok. Isi mandan mending diobat abit na, mulai kadang-kadang ngerti selentiki. Cet. Kene jenengan keprok maksudnya apa? Ora sang ngacung-ngacung nyong. Berarti mumpuni ngerti, ya ngerti. Saya ini musafir, Bu. Tiap hari saya ini kita terus musafir karena napa? Perjalanan saya di atas 100 km dino-dino. Wau pagi kula ngisi pengajian teng Mangli Radu Dongkal. Bar dhuwur wau kula ngisi teng Kepandean saking kecamatan Dukuturi. Saking Dukuturi Tegal kula pindah mriki. Dinten-dinten isine kados niku. Mulane nyong lagi protes karo wong lanang. Aja pada pipi sembarangan ngotor-ngotori mataku. Jenengan barang tiang istri kudu mampu mengingatkan ibune lagi tindakan karo bapane. Kok nganti bapake nun sewu gelem pipis sembarangan jejek pesing banter Kang Buri. Loh, nun sewu nganti wong lanang pipis sembarangan iki maaf nggih. Wong lanang nganti pipis sembarangan, sing pipis sembarangan sing lanang, sing kotor sing wadon.
niku demi menjaga namanya zuriat keturunan. Sing lanang pipis saya sembarangan, sing meluk kotor, sing wadon. Niku secara fikih kita kudu mampu jaga kebersihan. Ana mayit manuke dicokot ulah padahal aling ibadah mung gara-gara wawi ora bersih. Secara fikih kita kon jaga bab kebersihan. Tapi secara tasawuf ana mayit rikala urip aling ibadah. Tapi bareng seto manuke dicokot ulah mung gara-gara wawi ora bersih. Artinya secara filosofi ake wong ibadah tapi rezekine rezeki kotor. Sholat sih sholat, lima waktu ora ketinggalan tapi sih dadi rentenir, ngrolas-ngrolas nak duit, manak-manak nak duit, mangan duit riba. Sholat tapi tetep dadi mangan duit riba. Ana wong kene kaya gue. Oh mboten alhamdulillah. Insyaallah teng mriki rezekine bersih halal thayyib kabeh Allahumma. Sholat sih sholat, lima waktu ora ketinggalan. Tapi mangkat taring sawah man nampingi galengan, paculing ngenangi patok, orang anak wong kok patoknya dijejek. Sawah kancane nyuting, gue dheweke ngambani. Ana wong kene kaya gue. Orang anak alhamdulillah. Sholat sih sholat, lima waktu ora ketinggalan. Tapi anu pete si pendul ditebas-tebas enak. Lamun si lamun pendule dadi pete. Jenenge pendul kudana sadidik diambrol kabeh. Kan kuwi sing arane wawi ke ora bersih, manuke dicokot. Sholat sih sholat, lima waktu ora ketinggalan. Tapi nggone dagang seneng ngurangi timbangan. Barang sekilo kudune 10 ons, mung 9 ons. Kan kuwi sing arane wawi ke ora ber manuke dicokot. Ula tumung, ula tumung. Dalan-dalan. Junun. Jununun fununun. Apa sih junun? Oh, cara kene syukurin. Cara nggonku kawus. Darane nyoran di bahasa, Pak. Ucarku mikir anu sakang pondok dadi krungu jununun fununun. Oh, junun nang kene ku kawus. Oh, dikawusi gue nang babake utune sing ngawusi lho ya, Bu ya. Nun sewu, ora sampe iku campur. Nang petengan iku campur. Junun. Sallallahu Nabi Muhammad. Sholat sih sholat, lima waktu ora ketinggalan. Tapi ternyata nggone dagang anu barang wis ora apik. Dioplos karo sing esih sae supaya sing rodelan sing bosok melu payu. Kulake asrine 8000 ngendikane 10000. Kan wis nggone golet bathi kakeyen ngapusi karo sing tuku. Niku sing anamanya wawi ke ora ber manuke dicokot. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang. Apa maning dagangane laris durung salat ngakune. Salatullah, salamullah. Ala Yasin Habibillah. Repote dadi bakul, ngomong salah ngakune. Betul. Apa maning dagangane laris pelem kecut ngakune. Manis. Salatullah, salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salu ala Nabi Muhammad. Maka tanggung jawabnya Mas Febri harus mampu menjadi imam ingkang mencari rizki halal carane, halal dalane. Karena memilih wong wadon sebab sukiye jangan jadi prioritas utama.
syukur oleh anake wong sugih, mboten pun sing lanang sing mampu nyukina sing wadon. Amin Allahumma. Amin. Yang pertama karena sukinya, yang kedua wali jamaliha, pilih seorang perempuan dari cantiknya. Ya Allah, Mas Febri pinter milih. Semrebet digolet ora ketemu, ketemune nang selesepan kene. Cantik zohirnya, cantik batinnya, insya kulo kali Mbak Dewi jelas lebih ayu Mbak Dewi. Sebab nopo nyong Mbak Dewi wisare payu nyong urung. Nyong karo jenengan lebih ayu jenengan. Soale nopo pangkat tertinggi seorang wanita adalah punya suami dan kagungan putra. Cantiknya mutlak, bukan relatif mali, mutlak, enggak bisa diganggu gugat. Kenapa? Karena tiang istri, masya Allah, terlahir karena sangat-sangat cantik. Muniku ireng putih, meripate sipit, meripate belok, sing mancung ya sing. Semua dalam keadaan cantik, bu kurus, bu lemu, bu semok. Pengantinnya kan semok, denok, montok. Ini pakai kol-kolah kubro. Bahagia banget niki Mas Febri mlane ket momen sembaya gue. Maka cantik niku relatif Mas Febri. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Betul Bu? Nggih. Ya maaf nun, saya mujene tiang istri apa maning pengantin anyar sing jenenge anyar enggak lawase kan bakal lebo bodol. Selesainya gemes banget mune ceramah gak yakin kepo ya. Lawan katane baru kan lama. Nek seger lah lawan katane bosok. Kowe memper. Nyong kan ngomong iki sing jenenge pengantin anyar wis mbuh gue pengantin bubarang apa bae jenenge anyar enggal awase bakal lebot bodol. Temenan ge ngajine nganti jam 2 subuh temenan ana ngger kaya iki. Allah Karim, la jenenge barang bodol kan ora kudu dibuang. Jenenge barang bodol kan bisa didandani. Kecuali bosok lah nyora ngerti maning. Jenenge bodol bisa didandani. Lah barang lama kok didandani malah tambah antike, malah regane larang, betul? Leres? Jenengan walaupun sing maaf-maaf lansia sing wis pada mureng. Niku kan ora kudu dibuang, didandani maninya. Ketularan jenengan dadi nyong ngomong warna-warna. Ana murak barangan. Alias pun menopos Bu, kan ora kudu dibuang. Bisa dirumat, dirawat, malah tambah antike. Jenenge seorang ibu, masya Allah, nilai pangkat yang tertinggi adalah ketika sedang hamil. Sebab nopo punyai kula ngendikaken namanya tiang istri hamil niku namanya lagi riyadhah, lagi tirakat karo Gusti Allah. Rasa ngempet sakit mawon niku jenenge tirakat karo Gusti Allah. Maka menurut seorang ibu disilet ora kerasa lara, babaran nganti ping 12 anake dadi wong kabeh, langka sing dadi cempek. Lah jenenge babaran niku kan taruhane nyawa Bu. Tapi menurut seorang ibu babaran niku ora kerasa lara, karena menurut seorang ibu yang paling sakit adalah ketika dibentak teng anake. Rasane nelangsa banget nganti anakku bentak karing biunge, dinarep kaya kiamat rasane. Gondok-gondok nang tenggorokan, langit arep runtuh rasane. Saking ngempete lara dikentak nang anake, kadar nembe bisa kuliah be, telepon mecotot-mecotot karo wong tua.
Kadar diperintah tuku lombok, nok ngana ring warung tuku lombok, nih semuanya nyelak kuda. Perintah maning. Mungkin tuku kemiri sikit tuku lombok. Mungkin jadi wong tua perintah sanggawe. Biungnya dikentak kayak gue nelangsa, ya Roman. Banyak dening model kayak gue temen, ya orang rumah sani kue nok sangang bulan 10 dina pating pendusul lang jerawateng apa maning pas metenge kue ya lo nguning hitam jaluke warna-warna esinang jerawateng pen jaluke pirang-pirang model musim rambutan orang jaluk rambutan tengah wengin jaluke tegan isuk-isuk malah jajane pentol. Barang tok-tok-tok enam malah metune kaya kowe. Ya Rahman. Apa maning lagi metenge kowe bulane tua turu miring ora kepenak. Meluma bekak kemurep ora dadi. Langgar meteng turune karo kemurep kasure ku ditipolongi dhisik. Apa ya kowe mikir tekan semono ya ora lah. Apa maning lagi ngetok nak kowe babaran ya Allah. Bareng metu ndase kegeden. Kene nggone ngeden seporete. Air mata keringat nyampur dadi siji. Ngune ngeden besek kuat tenaga malah bapakmu mung takon wis metu apa urung. Barang tak tenang metune kaya kowe kadar dipentet tuku lombok beng gentak-gentak disilet ora kerasa lara babaran pun ora kerasa lara paling sakit adalah ketika dibentak tengah nake mami sinyo adegen nakene dadi melu guyu ceramah dewek guyu dewek inyo modele tanggane jenengan unik-unik banget yakin buka wina ya Allah ya Rahman. Maka non sewu Mas Febri, Mbak Dewi sebagai anak kenjang panjenengan wis rumah tangganan tetap jangan melupakan jenenge tiyang sepu. Uwis. Aja dieling-eling bae. Mencitane wis ganti topik ya. Salu ala Nabi Muhammad. Wis sandale sapa nganti kontal. Sandale kancane dibalang-balang. Jenengan muslimat juga niki. Alhamdulillah luar biasa. Pancene ya wong wadon ya. Ngumpamane niki ngajine anak guyonane, muga-muga guyon kanggo ibadah. Tapi aja ngibadah nggo guyonan salah. Lanjut maling ngebunge. Namanya Mas Febri, seorang tiang kakung, tetap surganya adalah di telapak kaki seorang ibu. Maka panjenenganipun Mbak Dewi ya kudu bijaksana. Memang duitnya Mas Febri ngenjak sing nyepeng Mbak Dewi. Maka seumpamane Mas Febri arep maringi kali tiang sepuh ataupun maringi kali mertua nggih tetap izin. Dek, kaya aku arepan. Wes. Nyong arep pawe karo bapak karo ibu. Lagi nggo bapake, bapak di wong tuaku ya niki nggih tiyang sepahin jenengan. Kudu pamit lan izin. Soale nuwun sewu sangat maaf ngapunten. Terkadang wonten basa lho kaya ben dadak pamit, ora pamit berapa apa. Terkadang tiyang estri merasa disampingkan. Ataupun ketika dela-dela pamit lho, wong lanang wedi temen karo wong wadon bukan masalah wedi, tapi saling menghargai, saling tahu kewajiban dan tugas masing-masing. Maka kanjeng Nabi ngendikaken kun kalyadain wala takun kal uzunain. Orang berumah tangga contoh lagu yuk rukunya tangan jangan sampai macam kuping. Tangan kanan tangan kiri digambarkan oleh kanjeng Nabi keguyub rukunan. Tangan kanan tangan kiri beda napa sami? Ngandel wis ora fokus maning ketungkul guyu bae sih. Tak ulangi. Halo. Assalamualaikum. Kun kaliadain wong guyub rukun nyontok guyub rukune tangan. Tangan kanan karo tangan kiri benten apa sami?
sinten ning pada-pada benten panjenengan mangke niki antuke tindak melampah niku ketinggal indah sebab nopo tangane kompak gelem gentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalai mundur ke belakang. Sekondor yang kiri maju ke depan, yang kanan mengalai mundur ke belakang. Mulane ketinggal indah sebab gelem gentenan. Tapi cobi mangke kondur ngaos astone ra gelem ana sing ngalah maju bareng. Kayak vampir bu, ora kewes. Lah suami istri digambarkan kon kayak tangan. Mas Febri di depan, Mbak Dewi di belakang. Mas Febri kerja, Mbak Dewi di rumah. Ngapain Mbak Dewi di rumah? Sholat sunat, tadarus Quran, maca sholawat, ngurmat awak, didik anak, masak enak. Maka ternyata ada bahasa lah, wong wadon mulanya aja kuliah, kuliah tekan durana, ujung-ujungnya nang dapur. Hello, jenenge masaknya nang dapur. Mereka insinyur, inspektur, profesor, doktor, jenenge masaknya nang dapur. Betul bu? Orang ana urusan karo ngajine sekolah pondok suwe nang pesantren, niku mboten nonton urusan. Jenenge masak ya nang dapur. Mboten nonton bahasa wong wadon nang dapur niku suatu takdir. Mboten, jenenge tiang istri maka memang wis dados kebiasaannya, tiang istri niku wis dados nalurinya ya pinter masak. Ketika wong wadon lagi masak maka sing kakung kudu pengertian. Mulane digambarkan tangan gini, tangan kanan tangan kiri beda tapi kompak guyub rukun. Bukti nyata tangan kanan gatel ora diperintah, tangan kiri ngukuri sing tangan. Sekondore sing kiri kecokot nyamuk ora diperintah, sing kanan ngukuri sing kiwe. Kok tangan kanan kiri gatel bareng gelem kukur-kukuran. Ya Allah, so sweet banget nih kita. Lah memang suami istri begitu. Ternyata istri lagi di dapur, Mas Febri. Mas Febri ikut ke dapur melung rajang lombok apa rajang brambang karo dulit. Dulit sambel. Sekondure ternyata Mas Febri kondur saking petamelan Mbak Dewi kok rasa-rasane radikiran semangat. Ternyata Mbak Dewi langsung damel kopi. Mung gawe kopi tok disandengaken kali tiang kakung tapi direwangi karo senyum. Wong lanang dadi bombong maka tiang istri damel bombongi seorang suami kelak di akhirat mau masuk surga dari pintu manapun silahkan kari milih. Wong wadon bu golet pahala teng daleme masing-masing niku saking gampile. Mbak Dewi, Mbak Dewi nyuci satu celananya Mas Febri ganjarane 1000. Padahal ibune tiap dinten nyuci celanane bapake sedina 17. Berarti tiap dina pahalane 17.000. Alhamdulillah. Syaratnya satu nyucine sing ikhlas saja karo grenyem. Mbak katok karo grenyem iki katok kotor kabeh. Mbak ganti kotor maning, ganti kotor maning dadi ulana pada pengertian ora. Awet dit mung sedithik kurang ngerti apa? Listrik mundak, bensin larang, bocah njaluk sekolah bayaran barangan, kayak si wota wifi barang urung pada di story. Masa lu arisan urana sing gua akan babar blas, kayak kondangan nari ngone kawinan barang. Angger-nggerenyem dosa. Sing ikhlas bene dadi pahala nggone nyuci karo istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Masak ya karo istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Nyambel aja ketinggalan istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah sampai layahe mencolot. Astagfirullah 20. Dalu putane badhe sare, kersane sare tenang orang impelek tangene seger. Dilus-lus putane nggone sare. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Putane pun sare, giliran bapak ke astagfirullah. Astagfirullah. 20. Berarti sedinten pun istighfar pimpinten. Satu namanya istiana fil ibadah. Tujuane wong nikah niku nganti muncrat nyong ngomong. Istiana fil ibadah. Tujuane wong nikah niku nganggo nggong ibadah, Bu. Mbah katok pe metu pahalane. Jenenge wong wadon wis mbojo. Lah mumpuni ngombe katoke sapa. Nganti lecet-lecet turu metu pahalane. Bangga jenengan jadi seorang istri. Panjenengan ketika suami pulang dari kantor, kantor Kuala Lumpur. Ibu siap di depan pintu, sambut wong lanang karo senyum, kecup tangan suami. Cium tangan suami bagai cium Hajar Aswad. Apa maning garwane ibune ireng wu aswade nemen.
kon kalia dain, kon kaya tangan, wis kompak guyub rukun, saling cinta. Saling cintanya apa? Tangan kanan tugasnya barang saya, jabatan tangan aweh barang nampak barang, acung-acung sopannya pakai tangan kanan. Betul bu? Tapi lebih sadar diri tangan kiri. Tangan kiri bagiannya cleaning service, bagiannya pembersihan. Oh jangan salah, walaupun tangan kiri bagiannya cleaning service, ternyata tangan kanan sayang banget sama tangan kiri. Bukti nyata tangan kanan yang kerja, tangan kanan yang cari duit, tangan kanan beli gelang yang pakai tangan kiri. Untung untuk gelang emas ya Allah. Jajal yang ngermiki gelang emas mesti kabari ustazah pamer. Tangan kanan yang kerja, tangan kanan yang cari duit, tangan kanan beli jam yang pakai tangan kiri. Untung untuk jam larang ya Allah. Padahal tangan kanan sing kerja, sing nganggon-nanggon tangan kiri. Ora pernah yang weruh tangan kanan kiri pada jiwit-jiwitan. Kenapa? Tahu tugas dan wewenangnya. Suami istri begitu, sing kakung kerja nyambut gawe, sing nganggon-nanggon sing wadon. Lah niki kula ndeleng ibu-ibu mergasa mlues-mlues kabeh. Ndeleng wong lanang ya lo ireng-ireng kabeh. Tenang, wong lanang ireng ora usah cilik ati. Wong ireng akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng de keunggulan ora gampang luntur. Nang padangan ya ireng. Udanan ya tetep ireng. Maka tiang kaku nyambut gawe sing nganggo-nanggon sing wadon kula percaya punjenan baju pitung lemari. Salen apa muslimatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, dadi panser gawe seragam. Apa maning rebanan gawe seragam, sampai nganter putane sekolah, sing sekolah putane sing seragaman biyunge. Mangkat kondangan gawe seragam, PKKan gawe seragam, koes gawe seragam, senam gawe seragam, nganting rumpi bedi gawe kena seragam. Jenenge wong wadon, mangkat kondangan masal oleh celakan lanci pake celurit Madura. Nek kincuan kandreke waklohan. Mune nganggo bros kait metokor nang dada puter gubet taring sirah pucuke nang kene nggono gelungan. Jenenge wong wadon deleng wong lanang ke masyaallah. Mune nganggo klambi kawit 2017. Wingi Idul Fitri 2022 ora tuku klambi anyar. Soalnya apa 2017 klambine malah multifungsi. Kena nggo jumatan, nggo taziah, nggo kondangan, nggo RT-an, nggo jumatan, nggo aring jaman nganti wingi Idul Fitri karing pasar. Klambine kuwe be gambar partai. Si mandan mending gambar partai kadang-kadang gambar obat semprot. Ora pernah protes. Mulane tiang istri kudu paham suami pulang dari kantor, kantor Kuala Lumpur, ibu udah siap di depan pintu, sambut tiang kakung, langsung ditawani dagangan. Ayang papi. Papi padha ngasakaken ngunjuk napa? Ngunjuk kopi napa ngunjuk? Wedang teh. Bu malah susu. Tapi karena ibu nesing nawani ya nyong manut. Ngunjuk kopi apa ngunjuk susu? Kan bapaknya milih siki. Kopi nih disit ya kena. Susu nih gue mengkombengi. Kenjenengan guyu maning guyu apa? Susu sing dimaksud teng bapaknya susu kental manis Indomilek. Wis nawani unjukan harus nawani daharan. Ayam papi, papi badhe ngasakaken darno. Niki pun namung nyayur tahu karo pupuk. Bapake kan milih siki. Pupune disit ya kena. Tempene nggo mengkombengi. Bapake pinter milih. Wong ibune nggone nyayur namung tahu karo pupu bapake njaluke tempe. Tapi jangan salah. Sing dimaksud teng bapake tempe sing segitiga. Jenengan iki dela-delang guyu maning maksud apa jane? Sekedap-sekedap kemen aja pada salah paham. Teng Cilacap, tempe kuwi rata-rata segitiga nek sing go kondangan. Jenenge tempe contong. Niku malah enak banget niku digoreng, gurihnya luar biasa. Mriki mboten nonton tempe segitiga? Mboten. Tempene mriki segi pinten? Segi 4.
Masya Allah. Berarti tempe ning ora jawana kuwi ambu-ambu ya, Bu. Ki guyu maning guyu apa? Ki sing guyu mesti pikirane anak-anak. Ki lagi mbahas tempe gedele, Bu, ya Allah. Shalu ala Nabi Muhammad. Modele wong kene jan angel banget dijak ngaji. Maka tiang istri mampung ladeni tiang kakung niku namanya wis koyok tangan. Sebab nopo tangan kanan sing kerja sing anggon-anggon sing kiri. Berarti si kiri harus mampu ngimbangi yang kanan. Masya Allah tiang rumah tangganan. Kun kaliadain walata kun kal uzunain. Aja kayak kuping, kuping kanan kuping kiri beda. Kembar tapi malah ternyata ora penakur. Sebelum ada penangan, sebelum ada pengiwe, dina-dina dupokong. Orang pernah akur, sing kiri gatel, sing tengah gelem ngukuri. Malah sini pada dengki maning. Sing kiri anting-antingan, sing tengah jaluk anting-antingan. Caca langgar rumah tangga di sini seperti itu. Akhirnya mboten pernah guyub rukun. Maka pilih karena cantiknya, karena sukiye. Yang keempat, wali hasabiha karena keturunannya. Karena memang dari zuriyah niku. Oh, ternyata bapak siapa ya? Pak, kalau saya harap ngamplopi malah kelalen lah. Pak, oh ya, Pak Arifin Sugianto. Pak Arifin Sugianto ternyata piyayine sae, ahli ibadah, sholatnya gak pernah ketinggalan. Oh, keluarga santri, maka saya pilih karena anaknya menikah dari keturunan yang baik. Dipilih sebab zuriyah keturunannya. Ternyata ora pati suki, ora pati ayu, umpamane anten tiang milih. Ora pati suki, ora pati ayu dari keluarga biasa-biasa saja. Maka yang keempat paling penting, waliti niha, sebab agamanya. Oh, agamanya pintar. Oh, tiang Islam, ternyata seorang yang paham agama. Saya pilih agamanya karena memang mampu mendidik buta-buti soleh-soleh. Amin Allahumma. Injang pinanteng sarembit badai cap kopul, mugi-mugi lancar berkat dan tidak ada halang satu apa. Allahumma. Amin. Jam pinten? Mbok jamku karo jamin jenengan benten. Jam pinten? Ngandel kan jamnya beda. Nah, jam bolu anak jam sanga. Niki badai lanjut napa mboten? Melas pengantene, Bu. Nggih, kawit mau Mas Febri kuwi lagi ngapalne ijab kabul. Angger kewengen mbok nganti njang glambiar. Kados niku kan jangan egois jenengan, Bu. Terus kaya tukang parkir. Makanan saya sangat kula minggah kasik mau telepon kali panjenenganipun Pak Arifin Sugianto, Pak. Kula ngajine minggah kasik mawon nggih. Are paring endi mumpuni gasik-gasik. Ya ceramah nang ngene jenengan. Ora maksude gasik kan nang apa nyong kan bocah Pak Arifin Sugianto. Jenenge bocah apa maning ngajine kewengen kan bahaya. Lah bocah mau awan ora turu kan bengine biasane rewel, Bu. Maka nuwun sewu sangat. Insya Allah sampun cekap amargi niki pengawasane kula wau minggah jam 11:30 niki wis jam 11 lebih. Iki kerasa kresek pada persiapan. Oh, jadi kebiasaan yang kene nek wis arep anu basan wis nglendeh, wis arep rampung kuwi terus pada kerasa kresek. Oh, ben seneng ora ketuker. Iya. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Singkat dung paling senekat pokoknya. Mboten non sewu sangat kula nyuwun. Namun sekitar 3 menit kita akan hikmat mengaminkan doa. Gak sama ketipun imami kalian Pak Ustadz. Kula dereng mantun mimpin doa anu Pak Arifin Sugianto Ibu Kawina amargi sepindah kula tesi santri. Yang kedua kula dereng mampu untuk mengimami doa karena kula tesi dereng kaparingan ijazah. Among kemugi-mugi mawon Bapak Arifin Sugianto Ibu Kawina sakulargi dipun paringi sehat panjang umur. Umur ingkang manfaat ingkang barokah mampu memberikan teladan kali putra putri ini pun Mbak Dewi Mas Febri sakit kaparingan keluarga mawadah warwa sakinah diparingi dari soling solikah rizki ingkang barokah ditetepakan imane ditetepakan islami ditambahi ihsane pungkasan tumugi kula panjenengan sedaya pinaringan berkahipun. Allahumma
Sumangga samangke dadi penimami Bapak Ustadz. Saking kalau saya itu matur sembah suwun panjang kesehatir wonten ing menika majelis. Mugi-mugi sasampune doa panjang kondur wilujeng widodo lir ing kali saking sambi kala menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma matur sembah suwun sanes saya kala pacau ki pamunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya itu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikumanap sibitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.